Sing nyata nggih, nyata terkait ruang dan waktu. Kita tahu nak Madinah Mekah niku saniki dihitung nu 460 kilo. Pinten? 460 kilo. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir, dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean. Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa? Swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah. Nggih, tahun pinten? Sedasa napa? Hijriah. Berarti Nabi sudah umur 62. 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku 13 tahun dadi Nabi. Berarti Nabi pas hijrah niku tahun pertama niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10 nggih Nabi sekitar 62 nginjak pinten? 63. Nah, niku ba'da Fathu Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Ya, Fathu Mekah rata-rata ulama ngitung pinten? 10 Ramadan tahun pinten? Ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ana hijrah sause secara fisik hijrah ku wis ditutup. Walakin jihadun wa niyatun. Sing ijek karek niat ambek jihad, ambek berjuang. Niki rungokno mawon nggih, kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan gawe kesimpulan al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat sangka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kang hijrah ning era ba'dal fathi iku man sapa wonge hajaro kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sangking ma. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa? Muhajir. Mergo maknane muhajir ninggal lah, maknane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa? Medina. Berarti nak perilaku ge ninggal barang elek menuju barang napa? Apik. Lah, niku setelah fathah, setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang Allah. Pun niki riyen nggih, terus niki dadi pengetahuan. Nah, kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau sama kayak misalnya kulo nate neliti ya, neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungokno tenan ya. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah sing disebut Ardhisu. Misalnya Usoyah, hari ini wonten daerah jenenge Usoyah, Zakwan, Ri'lan, itu daerah-daerah sing dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak, di Irak sing saat ini terkenal, itu ya dianggap Ardhisu. Ke Irak yang sekarang itu bekas Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila napa? Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek, boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini rungokno tenan. Misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota. Di situ misalnya banyak nightclub, banyak maksiat. Itu terus misalnya gitu, terus pindah teng mriki, teng Beduan misalnya, teng desa. Tapi genti dosa ngerasani hasud, drengki. Jadi nak ning kutha iku dosane pornografi, nak ning desa dosane napa? Hasud, drengki, ngerasani macam-macam. Lah, itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk buat tinggal malah ra ono sing nyembah Pangeran, jadi sebaiknya gak usah pindah. Mboten usah apa? Pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya, ada yang apa? Soleh. Wahakada. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan ila yaumil qiyamah. Karena kalah dengan bukti, misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada jamaah tabligh, ada orang bisnis, macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris. Pertama dulu wong Islam ning kono buruh, suwe-suwe sugih. Suwe-suwe kelar tuku Manchester City, tuku macem-macem, jadi bos. Jadi napa? Bos. Wong kafire sing dadi napa? Buruh. Lho nggih to nggih. Pertama ya wong perantau-perantau, suwe-suwe dadi wong sugih, kados sinten, Al Fayed niku. Al Fayed terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayed. Niku ilat Arabe napa? Al Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu, niki ben roh sampean, biar teori yang bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. لا هجرة بعد الفتح. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo? Selesai. Yang ada adalah ولكن جهاد ونية. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu pokoknya niat berjuang لإعلاء كلمة الله. Niat itu pokoknya ngurip-ngurip agamanya Allah. Mboten, niki rungokno tenan nggih, ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10, merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah di Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai ndak baca hadis itu, tentu fatwa Anda, misalnya Anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah. Yang di Papua yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah sing wis Islami akeh. Corong Jawa malah nguyahi segoro kan. Nguyahi napa? Segoro. Sing ngono beban, ora nggo dhuwit malah dadi bebane wong akeh kan. Buat ini penting. Makanya Nabi ngendikan ولكن جهاد ونية. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Ini ku era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak, terus pindah ke Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup teng di Kufah. Akhirnya Kufah dan di sentral Islam, termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang mergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani mergi urip teng Baghdad. Baghdad kuwi kawasan apa? Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad aline teng pundi? Teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir tok Kanjeng Nabi ku bulet, mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji bi Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tesih ngaji bi Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten? Papat. Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim. Imam Asim tiyang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Ini langsung ngaji Sidina Ali. Sidina Ali ngaji sinten? Kanjeng Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng pundi? Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate bulet. Tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Madinah. Sanate cepet mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basra, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa? Irak. Syekh Abdul Qadir teng mriku, paham, Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Niki rungokno tenan ya. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia, macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal itu Islam Ahmadiyah. Di pertama sing gowo teng Swedia itu Islam apa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro, semua angel udah danane. Itu satu-satunya daerah minoritas sing orang Islam pertama napa? Ahmadiyah. Jadi angel dadanan karena pertama yang datang Ahmadiyah. Faham gitu, jadi sampean bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim, Mang Nabi ngendikan لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية. Berarti sudah ada teori kalau kamu nggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas, enggak. Ya kemana saja, asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, saya di sini bisa baik?" Nabi ngendikan, العباد عباد الله والبلاد بلاد الله فحيثما أصبت خيرا فأقم. Negara ya wae Pangeran, kabeh kawula ya kawulane Pangeran. Pokoke kowe anggere entuk apik ning kono ya semukim ning kono. Nah, itu yang menginspirasi Islam-Islam Gujarat, manggon Aceh, dagangan ya rabi barang macam-macam, terus jadi Islam teng pundi? Aceh. Nah, Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, ning Ampel. Terus ono Raden Fatah pindah ning Demak, ning Demak, suwe-suwe dok Jipang Panolan. Suwe-suwe terus dok Jogja, Sutowijoyo, Bu Hadi Wijoyo, terus dok sampeyan barang ini wis endi sing ketemu, wis pokoke endi sing nyaman cocok. Terus nomor faktore katut babon, mbok katut jago, wis pokoke angger cocok untuk ridhane Allah nggih. فحيثما أصبت خيرا فأقم. Di mana saja kamu menemukan kebaikan, فأقم, maka kamu harus di situ. Paham? Maka kamu harus nopo? Di situ. Kalau tak cerita sejarah ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu tidak bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah, disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaksnya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku konco-koncone Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al Jami' Sahih sing ngarang kitab Bukhari, anak turune. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1.000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rungokno tenan. Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang kepindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena في أرض الحرام Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1.000 sholat. Tapi اعلموا أن الأرض لم تقدس أحدا. Kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu sing ngusir Nabi. Jadi اعلموا أن الأرض لم تقدس أحدا, bumi itu tidak bisa mensucikan orang. وإنما يقدس الرجل عمله. Jadi sing iso nyucekno wong napa? Amale. Terus Salman Al Farisi nyurati ولكن انشروا في بلاد الله وعلموا فإن التعليم دأب الأنبياء. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam, karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu دأب الأنبياء. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah, yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya murid-muridnya Sayyidina Ali urip teng Pasai, teng Aceh. Teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten? Sayyidina Ali. Jadi kowe kudu roh. Jadi akhirnya artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum nyembah Allah. Gitu, paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori دأب الأنبياء bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang. Ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Ben dadi kiai ning Irian Jaya atau ning Papua, kan iso kiai ke level provinsi, paham ya perkara itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba Pangeran hasud itu mergo gawane nguyahi segoro, paham ya, tahsilul hasil. Jadi paham ya, jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam. Secepat ini menyebar di dunia itu barokahe fatwane Salman Al Farisi dan beberapa sahabat أن الأرض لم تقدس أحدا, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuane ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir ning Yasrib, pedalaman, jadi sahabat nopo Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip ning Mekah. Mulai sahabat akabir sahabat tidak ada yang hidup di Mekah. Mulane sanade Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Tuke Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraahe napa Ibnu Kasir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku Pangeran dadi kersane ngoten. Lah kowe ora roh karepe Imam Asim wong ndi ora roh. Ibnu Kasir wong ndi ora roh. Pokoke roe juara untuk hadiah wis. Yang seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gethingi ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa wis ya. Wis barno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya, terus kula suwun nggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Lah, hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية. Nah, begitu juga sekarang ke mall misalnya, orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak, itu juga termasuk jihad dan niat. Ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, ya, memang saya benar-benar baca kitab, buatan-buatan akal-akalan kulo. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika توسعة على الأهل, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar. Dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud. Ya sudah membaca سبحان ربي الأعلى itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati, kamu nggak usah pakai status itu anak kamu sok ben mangan ta ora, itu goblok ya, itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah, yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengnya jajan ya jajan no. Nak senengnya mangan enak kayak mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilihi kancane sing ra salat, pertama nyetel tip yo disilihi tanggane sing ra salat, sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ini bar maghrib untuk TV haram, dolanan haram, anaknya trauma. Nah, tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ora tau ngidolakno napa bapak. Nah, ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi ini nak sholat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak sholat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarene Nabi wonten jiruan. Jiruan iku kirik. Anak asu cara mriki no. Kirik. Jiruan ku asu. Mergo Hasan Husain iku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan wedhus mlebu kamar rata amuk, ijek enteng dhisik Hasan Husain itu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial, yaitu kalimat nopo tauhid. Lha iku sing disebut وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. Kowe nak pancen nabi tenan, ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi في عقبه dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi في عقبه ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ibrahim. Ismail lu gak paham apa blas, tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris sing sekarang jadi Hijir Ismail. Kabeh ulama mulai Aris iku dhisik nggon nyancange wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang Hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro itu kota suci, meneng ae lho, mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian. Kulo nu hormat be anak, tapi ya diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua di bangsa ngeloroi. Anak kok mbok manja mari ngelamak. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana. Saya pasti mati. Setiap saat saya mati dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati. Ya, tapi ya itu memang nggak populer. Bojoku pancen tak tanam, no. Jogeman wani anak kualat kita omongin. Jadi memang kan gak lazim. Tapi saya tanamkan terus. Jogeman ke wani anak nopo kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku rong mukallaf. Jadi gak bakal kualat nah wani kuwe wong rong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indallah. Kowe dosa wis bek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat, ora kok anak wani wong tua. Dan ini tidak aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan. Faham ya? Jadi kulo suwon latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kulo ora seneng wong khawarij. Kau wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Angger ana wong dosa gede atau maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa nopo dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Ya, kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Delok teng hadis-hadis sahih. Wong sing neraka ratusan tahun pasti akan dikeluarkan meskipun ning atine ana sithik sangka kalimat la ilaha illallah. Pertama misqala dzarrah, suwe-suwe nisfu napa? Dzarrah. Wong Khawarij bento. Wong kaya angger wong mukmin kok wis dosa gedhe berarti imane ora ana gunane. Iku padha karo darani kalimat la ilaha illallah kalah mbek napa maksiat. Ya maksiat iku pira to kadare wong nganti ngalahno kalimat napa? La ilaha illallah. Jadi paham gitu. Lah itu termasuk niat. Jadi orang menservis anak demi mengawal kalimat tauhid niku ibadah. Lagi disebut Fathul Muin wa yusannu at-tausi'atu alal iyal. Wong disunatno ngelonggar kenikmatan ning anak. Mumpung urung mukallaf. Sing penting aja sampai kecewa be sistem keluarga, nggak suwe-suwe kecewa be sistem Islam yang Anda tanamkan. Jadi bocah anak wis seneng ngaji Quran, seneng ibadah, iku kudu mbok dukung. Nah, hasil cah cilik dolanan kayak dolanan, termasuk hebatnya Rasulullah. Bahkan Hasan Husain nate dolanan jerawat dibeto mlebu kamare Nabi. Nabi ki mboten ngloro iki meneng emang. Lah nek iku mbok praktekno kita taqabbal wa minna taqabbal ya kare kan. Ya, tapi itu nyata, ini tareh. Mergo sing terusno tauhid itu mesti anak. Mulane Nabi Yahya, Nabi Zakaria dongane napa fahab li min ladunka waliya yaritsuni wa yaritsu min ali Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya. Iku ning anak. Kok anak iku iso maris. Yang santri iku napa le wong liya. Paling bedak khol kowe difatihai. Mbek bedak sumpek santri meling golek kuburan. Iku yang ngenteni sumpek. Tapi nak anak mbok niat matihai bapake mbok ora, angger anak mengamal soleh, otomatis kintok kiriman nopo amal. Ora ono idza mata ibnu adam inqatha'a amaluhu illa min salasin sedaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi. Kowe angel kan sedaqatin jariyatin butuh sugih. Ilmin yuntafa'u bi ke butuh ngalim, ora kabeh kan. Au waladin solihin jek enteng, anak kan kowe mesti duwe. Malah akeh-akeh anak ora jelas sih. Nah, cara kula milih yang ketiga mau au waladin solih. Kan hanya butuh status soleh. Soleh ya kelas-kelasan. Soleh pertama yang penting lafadz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kulo ndak akan bosen ngomong ini sampai kulo mati. Ini wow, wong tua iku kudu hormat anak. Kulo maca teng kitab Mizan Kubro ngeten. Wa min adabil anbiya takrimul aulad. Terus adabe para nabi ku mulyakno napa? Anak. Tapi ning Jawa gak populer. Lho kula cara pantes basa mbek anak kok. Anakku rasa basa lah, tapi kan darani sesat. Jadi adabe para nabi mulyakno anak karena anak iki sok ben sing lebih panjang waktunya untuk membawa napa tauhid. Paham ya, mulane sampean delok teng ngene critane Quran-Quran iku nak ndelok hubungane nabi mbek anak kan luar biasa. Napa? Luar biasa. Masuk وبرا بوالدتي. Sebagian rebakno وآتيناه الحكم napa? صبيا. Mergo mulai cilik nak dididik mesti padha-padha kena khitab يا يحيى خذ الكتاب napa? بقوة وآتيناه الحكم صبيا terus وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. حنانا maknane sifat aris, sifat seneng. حنان maknane seneng, nyaman. Jadi hubungannya anak mbek wong tua kudu nyaman. Tapi nyamane ora krana nafsu, tapi sudah diikat kalimat nopo? Tauhid. Kan lucu kan, ini rungokno tenan nih. Kadang wong salah kaprah. Saiki sampean tak bedheki. Ruhin dipateni dosa perkarane apa? Ahli tauhid kan. Wong nek nglafadzno لا إله إلا الله haram dipateni. Berarti Ruhin haram dipateni mergo apa? Nglafadzno لا إله إلا الله. Nah, sekarang lebih meningkat lagi. المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Wong nak wis Islamu haram donyane mbok gasap, haram harga dirine mbok lecehno. Paham ya? حرام دمه وماله وعرضه. عرضه harga dirine. Dikira oleh ngomong wong goblok, ngomong ilmu nemen-nemen nganti iku kaya manuk ketulup iku ora oleh. Lane rata-rata ulama nak ketemu wong gayane gaya awam, perkara nak kowe ngomong ilmu berlebihan padha karo gawe suasana ndekne kaya manuk ketulup ha ha. Mulane rata-rata ulama sing kali bertenan nak ketemu wong wis guyon. Ndak apa kok kriting ngono. Mergo sekali ngomong ilmu sing kelas tinggi ketok goblok ya kan. Lha iku ora oleh gawe suasana wong liya ketok goblok, kowe ketok napa? Pinter. Iku pelecehan napa? Pelecehan. Lho nggih tenan. Juga karena لا إله إلا الله. Nah, lah hanya karena dia karena ditakdir anak terus ora rapati mbok hormati, alasan iku mergo anak. Kan lucu kan? Orang lain yang lafadz لا إله إلا الله mbok hormati, karena dia nasibnya sial dadi anak ora mbok hormati, mergo anak wajib hormat wong tuwa. Begitu juga nasibnya bojomu. Elek gara-gara dekne bojomu terus wajib takzim mbek kowe. Padahal kowe wajib takzim dekne mergo dekne nglafadzno لا إله إلا الله. Lha iku sing salah kaprah. Lha iku musibah, ya, paham napa? Musibah. Wong liya mbok hormati mergo Islam lan soleh, tapi anak bojo ora hormati mergo nasibe sak ngisor. Rupane dadi anak, dadi bojo. Teori ini sudah saya uji berkali-kali ning Quran dan hadis. Semua polanya Nabi itu begitu. Sebab itu Ismail yang masih kecil dijak bangun Ka'bah diabadikan Quran وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Dan Ismail pasti ora paham, cek cilik, tapi sudah dikenang Quran وإسماعيل. Padahal masih sangat apa? Kecil. Mulane kula niku duwe cerita, niki kisah nyata. Kula niku duwe kanca alim. Bapake iku wayoh, kiai. Bapak kiai, kiai tenan wayoh. Bocahe kanca kula niku ngajine Jurumiyah, Taqrib kalian bapake. Walhasil pas dekne umur 22 tahun, bapake iku wayoh. Ya wayoh iku rabinah lho jenenge wayoh, napa poligami niku. Ya sebagai seorang anak bela boke terus gak takzim mbek bapake. Gara-gara bela boke gak takzim mbek bapake. Walhasil terus mulai gak nyucup, mulai gak takzim. Bapaknya pancen wong alim tenan. Yo ngalim cangkeme barang, yo ngalim pinter deh oleh. Tak akoni pinter bapak. Walhasil akhirnya suatu saat saya iku nyucup meneh, tak takoki, lho kowe saiki nyucup meneh. Kena apa kok nyucup meneh? Padahal kowe muangkel. Iya, tak angen-angen kalah debat Pak Gus kula. Bapaknya yang kelar ingin. Bapak tenan, bapak kandung. Cung. Umpama kiai muayo kita tetep nyucup ta ora? Kiai mesti guru pondok. Ya tetep kula nyucup. Alasan apa? Ya mergi kiai kula. Lah aku malah loro statusku. Ya kiaimu ya bapakmu. Kalah ya lagi. Mergo cilike yo diulang. Cilike ku ngaji alime mbek bapak. Lah aku malah loro, ya kiaimu ya bapakmu ya. Nasibku wae elek dadi bapak amsika ke berhak protes. Nah kiaimu nasibe apik mergo kowe santrine ora berhak protes. Mikir angenan bener. Wong nak kiaiku wayoh aku tetep nyucup, tapi nak bapakku kok gak. Padahal statusnya bapake loro. Padha saiki bojomu nglafadzno لا إله إلا الله, statuse loro, sing nyuwargakno kowe sing mbok keloni ya bojomu. Sing mari kowe ra zina ya bojomu. Lah wong nglafadzno لا إله إلا الله plus fungsinya banyak kok malah ra mbok hormati. Perkarane trimo wong wedok jare cara Yogya kanca wingking jare kok, waduh malah-malah ora kabeh istilah yo. Cobalah sekarang dilatih, gak usah macam-macam. Iku wong sing nglafadzno kalimat tauhid. Anak ya sok ben sing penerus kalimat tauhid. Itu yang saya pahami dari Quran. Jadi Ibrahim piyambak hubungannya mbek Ismail disebut apa? وجعلها كلمة باقية في عقبه. Ibrahim sing dadekno kalimat tauhid abadi tok anak turune. Sebab iku Ibrahim disebut bapak napa tauhid. Nanti somben wong ning kuburan dadi Gus gede kabeh. Mulane kula bola-balik ngomong sing saiki ra duwe bapak kiai tenang ae. Somben nasab Gus juga kanggo kabeh. Tiap wong mati takoki من أبوك kan jawab sinten? Ibrahim. Dadi kula ngalime ngeten sampean padha mek Ruhin, paham. Kula ajare rada keberatan mek ajaran niku. Tapi wong piye bener. Lah misale kula salime ngeten bapak kula kiai sampean ning kuburan padha. Bapak sapa? Ibrahim. Ruhin takoki, sapa kan bapak Ibrahim? Aduh. Ya itu silsil karena Ibrahim yang paling punya obsesi mengabadikan tauhid tok dzurriyyah إلى يوم القيامة. Ya saiki ora, wong obsesi mbek anak iku ora perlu tauhid. Anakku tak rumat cah ben ngrumat aku. Dadi kapitalistik. Kulo mboten sombong, anak kula nu kelas SD kelas tunggal sing lanang. Biasa tak jak bahas mati. Nggih biasa mawon. Sing kelas 6 SD nggih biasa tak jak bahas mati. Nanti kalau bapak meninggal kamu tetap senang Quran ya, tidak usah senang dihormati orang. Sering tak jak lunga dhewean ngebis, karena tak latih. Jangan sampai nanti senangnya Quran itu karena biasa dihormati orang. Nanti bahaya. Wong hormati wong dok seran, kadang seneng kadang ora. Tidak latih. Saya sendiri masih melatih diri saya sendiri. Jangan sampai saya hafal Quran seneng karena dihormati orang. Nanti kalau kecewa nanti saya mutung. Tak latih. Sering hidup sendiri, sering. Biar gak kulino taklek, gak kulino apa taklek. Sampeyan tak ceritani, kenapa ilmu saya manfaat? Di antaranya gara-gara gawe kopi dewi. Lho kula pertama, saya itu kalau bikin kopi jam 4.30 itu bikin sendiri. Karena sederhana teorinya, sampean ben roh ilmu ulama ya. Allah kan dawuh فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. Kamu baca tasbih sebelum matahari terbit. Sanggup aja 4.30 atau jam 5 lah. Gus tangi turu kepengin kopi, gawe kopi. Entahlah nanti kalau saya sudah tua mungkin tidak kuat. Kalau masih kuat pun tidak saya bikin sendiri gawe kopi. Teori saya sederhana. Gusti kula nu nak gak badhe gawe kopi ini badhe seneng. Nak badhe seneng mengke kula eling jenengan. Nah, jenengan maringi rezeki kula kopi terus melek terus seneng. Kok kopi nu radi kados wine, kadi kados khamr, nanti kata apa? Khamr. Dadi rodok mabuk Khoyal lagi. Jare kanca kula, kenapa kowe seneng ngombe kopi? Walah Gus nglalekno utang. Mergo sejarah kopi. Saya pernah baca sejarah. Kopi di Italia pertama itu jek diarani wine of Arabic. Mergo wong pertama Itali, wong Itali ngombe khamar, bareng kenal pedagang Arab ngombene kopi, bareng diombe kok padha-padha nglalekno masalah. Mulane jek diarani wine of Arabic. Mulane wong Itali nak darani kopi iku wine wong Arab. Pamane khamare wong napa? Arab. Mulane kena apa santri wong melarat seneng ngopi iku rodok khamar, Pak. Mergo padha-padha nglalekno napa? Masalah. Jadi ada orang Eropa itu pernah lama darani kopi iku wine wong napa? Arab, wong Islam. Kita dudono sejarah. Mulane nek ape ngopi sing eling pangeran mergo rodok napa nyabu, paham ya rodok napa? Nyabu. Nah artinya sederhana, niki mboten kula mboten ujub mboten, tak contokno sing kehidupan keseharian. Mergo خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Wes ki ape seneng. Ape seneng gawe kopi nak kowe dhewe sing lakoni kan ndak banyak taklek. Taklek itu menggantungkan sesuatu pada orang lain jenenge napa taklek. Misalnya gugah bojo. Yo nak bojoku tangine mbek senyum, nak mbek merengut. Berarti untuk seneng kan ngenteni bojoku tangi, cekatan, mbek senyum, gawekno kopi sing takarane pas, ora kemanisan, ora kelegene sesuai seleraku. Takleke lima hal. Padahal kemungkinan tangi merengut, batal sitok kan. Utawa pas ramah tapi gawene ora pas. Utawa ramah pas tapi engko sik tak ning jeding suwi. Jadi ya Allah, saya tidak akan mengorbankan kesenangan saya dengan taklek lima hal. Bodoh sekali kalau saya seneng jenengan tak taklek lima hal. Dan agak dhewe kan wis. Keliru ya keliru-kelirune dhewe. Sale gak pas gak pas-pas apa dhewe. Dia bolak-balik kula pengen kopi ra roh nggone sendok kok sendok ra roh ning diaduk. Ya sering di bisa kapok. Itu saya itu saking senengnya pangeran itu bahkan takut saya mengganggu istri saya. Bukan karena saya takut istri, takut senang saya sama Allah itu tak taklek. Loh, betul loh, saya ngaji di sini itu karena aku seneng pangeran. Umpama sing ngaji karek Rugen ki sama, saya sama, senengnya bodoh. Karena bagi saya ngaji itu skore dihitung Pangeran. Bahak ngaji istiqomah, skor ya sudah. Gak urusan sing ngrungokno sapa, setan, bu iblis, bu wong, bu malaikat, ora roh kula. Begitu juga saya kenapa seneng pergi sendiri ya gitu. Lu mbek wong nak ganggu wong dolim. Nak wonge ra pas sikape kok aku taklek. Seneng Pangeran kok kakean taklek. Dhewean wis gak usah taklek. Jadi kenapa wali-wali Tuhan tuh seneng sendiri itu barokahnya dia nggak mau taklek, dia nggak mau seneng mbek Allah ditaklek, digantungkan. Padahal syarat saya jadi wali kudu seneng. Jadi ciri utama wali لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Gak dirasa wedi, gak dirasa susah. قل بفضل الله برحمته فبذلك فليفرحوا. Lah, seneng tuh tentu kan butuh sekian perangkat karena kita kadang bersentuhan sama pihak lain. Itu tadi, jika Anda seneng ngopi dek bergantung, gugah bojo, kemungkinannya kan lima hal tadi. Tangi merengut. Lah, lucunya kemungkinan pertama itu paling sering. Nah, itu kan bertaruh sekali kan. Pemenang kowe rapati kelar nafkah dek gugah bar. Wah, malah perkara. Wah, itu potensi keburukannya kan lebih lebih banyak kan. Lah, wong kok berjudi, paham nggih? Wong kok apa? Berjudi. Gawe dhewe kan beres. Gawe dhewe wis ngombe kopi, ngefly sithik-sithik, wes damai napa? Damai. Jadi wong nak seneng Pangeran tenan, bahkan perangkatnya disiapkan sampai begitu. Lho, kula nate diloro ibu kula, kowe mbek anak aja nganti ngono. Mari sampeyan anak ngene-ngene. Ya kula nggih tetep mawon ngeten. Bukan saya muji anak saya mesti soleh, boten. Saya tahunya anak saya ini sudah sujud, sudah melafatkan kalimat thayyibah. Bagi saya ini spesial. Coba orang kafir puluhan tahun, nganti Allah ngutus nabi. Tak warai carane sampean syukur. Saiki Abu Jahal ku kafir puluhan tahun, Abu Lahab kafir puluhan tahun. Nganti Allah ngutus Rasulullah Muhammad, ngelibatkan Jibril, mau demi nglafatno tauhid. Artinya kekafiran ini mau dihilangkan sampai ngelibatno Muhammad, Jibril, Mikail dan beberapa malaikat. Mau nggo ngilangno kekafiran ben do nglafatno لا إله إلا الله. Tapi sekarang kalimat ini sudah jadi rutinitas. Saiki anak nglafadzno لا إله biasa. Sing ra biasa ku nak nyucup kue di depan umum terus takzim dikongkon nurut. Lah, budak rak yo nurut. Manuk beo mbok ulang rak yo napa nurut. Asu nak mbok ulang rak utekem lho lemel. Nek sekedar nurut, asu mbok latih yo nurut. Mbok sekali-kali obsesi kamu itu kalimat napa? Tauhid. Lah, nek wis ngono iku disebut وجعلها كلمة باقية في عقبه. Sifate Ibrahim wong sing gawe kalimat tauhid diabadekno, ditanamno ning anak-anake. Iku sirine kena apa aku hormat be anak. Tapi alhamdulillah bojo kula sakniki tak bombardir bedina tak omongi mulai mikir. Saya nak penyentak anak wedi. Wah, ngono kualat dir. Mikir nek apa. Dadi syukur kula. Wedi be anak kula sih. Kulo sing mulai dukung satu dua yang mulai wonten guru-guru SD. Jogeman ngamuk anak kualat cara Gus Baha. Mbok niat ngenyek, mbok niat dukung ora roh aku, tapi mulai saat tanamkan paham sithik-sithik nak wani anak kenapa? Kualat. Ben darani aliran sesat Allah. Mbok wong mulai mikir, anak mbek kowe hubungannya apa coba? Misalnya mbok arani anak am iku kowe mau urun kelon kok ngaku iku anak. Gak terima ngeloni bojo untuk nikmat terus iku dadi anak. Kok iso anak alasane opo? Tetep iku kersane Allah, tetep iku asete Pangeran. Mulane Nabi sinten, Sayyidah Maryam kenapa jadi wali? Sayyidah Maryam jadi wali itu karena obsesinya satu. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Jadi Nabi Zakaria napa jenenge Imron ya, Maryam niku Imron إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. Ibuke Maryam dadi wali wedok iku gara-gara, "Gusti, sing teng weteng kula ni saya nazarkan khusus untuk mengkhidmati agama Engkau. إني نذرت لك ما في بطني محررا." Tentu bayangan dia karena jadi kiai itu harus lelaki dan harus soleh. Tapi barokah itu malah dia anak Maryam. Bareng dia anak Maryam rodok kecewa. Nah, itu kan masyhur kan. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى. "Gusti, wong kula kepengen anak kula ngidmahi agama kok wedok. وليس الذكر." كالأنثى tentu fungsinya cah wedok ora kaya cah lanang. Tapi wa semanten dia tidak lepas putus asa. وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Sudahlah, Gusti, tidak apa-apa perempuan, tapi saya ingin perempuan yang enggak tergoda oleh setan, sa anak turune. Delalah tenan Maryam duwe anak Isa sing akan jadi legenda dalam mengawal agamane Pangeran. Karena apa? امرأة عمران itu tidak pernah melihat itu anaknya, tapi نذرت لك ما في بطني محررا. Ini anak untuk agama. Lah, saiki ngomong Islam do katut wong kapitalis. Rumat anak mungkin nak tua sing rumat sapa? Iku omongane wong awam, wong ora salat lah iso omong ngono. Lah, kula ora gelem ngomong ngoten niku. Lah, anak kula sering tak didik. Nanti kalau bapak mati ya didoain, terus tetap senang Fatihah, senang ya ngajar Quran, ya sudah. Kula mboten nate bayangno sampeyan tuwa dirumat anak iki mboten, biasa. Zaman rungono anakku wis dirumat Pangeran. Nah, misalnya kena tua dirumat anak, zaman rungono anak mungkin sing rumat sapa? Wong tua, kok ora wong tua meh mbok uripno meneh ben rumat kowe, aneh-aneh ae wis. Teori-teori makhluk wis batal terus sebenarnya. Lah, Quran ngeten iki wis mati. Nggih, Quran cerita kados kula wis mati. Orang tuh gak ngerti sirine kena apa Maryam dadi wong luar biasa. Mergo ibuke sebenarnya إني نذرت لك ما في بطني محررا. Ini anak untuk engkau, maksudnya akan mengkhidmati agama engkau. Saiki ora nyelamati anak ku ben sok ben ngidmahi awake dhewe. Kowe iku sapa kok men dikhidmati anak? Jare Pangeran, kowe iku sapa? Wong kowe sing kelon ae kok kepengin dikhidmati. Wis entuk enak kok tuane yo apa? Enak. Tapi nak mbok balekno Pangeran kan sakake. Waras ya iku, wis ngerti nak ra apa-apa kok anake dianggap asete agamane Pangeran. Nah, mulane Kanjeng Nabi nak muji Sayyid Hasan Husain, إن ابني هذا لسيد وإن الله يصلح بين فئتين عظيمتين. So ben gunane Hasan iki sing damekno dua kelompok sing tukaran. Di masyhur yang menghentikan perang Ali Muawiyah adalah sakwise Sayyidina Ali kapundhut, pemimpin diambil alih Hasan, Hasan ikhlas dikekno sinten? Muawiyah. Setimbang tukaran terus pepean. Akhirnya jadi dinasti Umayyah mergo Sayyid Hasan nggak meneruskan warisan saking sinten? Sayyidina Ali. Jadi eling-eling ya, mulai badhe ngaji niki aja main-main kalian sinten anak, mari kualat, paham nggih? Mari napa? Ya itu tadi, kalau orang lain Anda hormati karena kalimat tauhid, doa kalimat itu kan ada pada anak Anda kan? Cuma siale anak mergo anak mbok amu-amuan kan? Jika Anda hormat orang lain coba karena apa? Karena dia muslim. Apa Anda bisa hormat sama orang kafir kan? Enggak kan? Lama anak Anda muslim kan berarti status loro, anak plus Islam. Berarti kan disebab loro kan? Ya bener bapaknya kancam. Umpama kiaimu wayuh mbok hormati to ora? Nggih, Pak. Lah, aku malah loro, yo kiai yo bapakmu. Akhirnya bar iku hormatin, tangan-tangan bener, Gus. Statusnya bapak iku loro, Gus, kiai mbek apa? Bapak. Karena wayoh mangkel deh. Padahal nak kiai ini wayoh dia gak berhak mangkel. Yo kudune kan padha wae. Ora iso, Bang. Itu kan secara psikologi piye hukum ana psikologi. Hukum nggih napa? Hukum. Paham ya? Terus kula suwun sampean iktibar mbek Nabi Ibrahim, Nabi Ismail niku sing dibakar mesti tauhid. Contoh ketiga, ben sampean yakin bahwa teori saya itu benar. Ketika Nabi Yakub kapundut, أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Ketika Yakub kapundut napa? إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Ketika Yakub badhe kapundhut, anak-anake diundang, "Cung, kowe bar iki nyembah sapa?" قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. Kula nggih nyembah kados sesembahane leluhur-leluhur kula. Artinya apa? Hubungan mereka taunya leluhur saya itu pengidola Allah, leluhur saya itu kalimat tauhid. Ya sudah, perilaku kita ya akan seperti leluhur saya. Jadi ora ono pikiran mereka iki warisan, iki aset, bapakku dagang kok ben dadi pedagang. Lah, nek ruhin bapakku melarat tak terusno. Mergo niru bapak, nak mbok terus-terusan ngono bapakmu goblok ya karek. Lu coba kalau alasannya nerusno, wong-wong sering, lah nerusno perjuangan bapak kan apa ya terusno, bapak melarat terusno melarat, bapak bodoh terusno bodoh, lah sing bapaknya tau ning LP ya terusno. Aneh-aneh wae. Orang-orang gak ono sing bener, teori ini wis gak Qur'ani blas. Terus Nabi Yusuf nggih sami. Nabi Yusuf ketika mromosekno hubungan dengan orang tuanya gimana? Ning gone kanca-kancane ning penjara. واتبعت ملة آبائي إبراهيم. Niku واتبعت ملة napa? آبائي. Ketika Nabi Ismail ditanya teman-teman penjara, "Kamu itu siapa?" "Saya pengikut agamane nenek moyangku, leluhurku, iku آبائي mulai Ibrahim," saat terusnya disebut. Jadi artinya apa? Kenangannya seorang Yusuf ya bapaknya bertauhid, paham ya? Paham ya? Kenangannya Ismail ya bapaknya tauhid. Ibrahim melihat anaknya karena ini kader tauhid. Lah saiki wong delok anak iku macem-macem. Pemenang sing duwe kerajaan, duwe aset-aset bisnis. Mulane kula niku alhamdulillah mulai riyen, dan ini saya tidak merasa paling benar ndak, karena saya tahu ini ya dari bapak saya. Dulu bapak sama saya itu hormat sekali. Anaknya bapak paling dihormati bapak itu saya, karena saya mulai cilik bapak yakin aku paling alim. Mulane pangen kula ngalim ora pati ora sing gawok. Kula riyen pertama lahir mbah kula ngendikan, "Sampeyan putuku sing alim mbah." Pas kula SD nggih ngoten. Kakak-kakak saya itu SMP semua kecuali saya, karena mbah saya dulu ngendikan, bapaknya bapak itu ngendikan, "Seben bah ora usah sekolah. Seben sing alim bah." Ya itu agak agak merugikan saya sebetulnya. Karena ketika aku alim jadi ngomong wis kayak ramalane mbah bae, jadi waduh, akhirnya kan nggak dianggap spesial itu karena sesuai ramalan para nopo leluhur itu. Wah. Ya rada ngrugekno asline, tapi itu ya, tapi akhirnya itu tadi, saya emang nggak tahu rasanya disentak bapak, dimarahi gak pernah. Akhirnya saya tiru. Ternyata ketika bapak sepuh ngendikan iku, "Aku mesti mati. Sing nerusno seneng Quran iku kowe. Ana proyek Quran sing rong tak lakoni, misalnya nerangno tafsir maknane Quran. Aku yakin sebenarnya sing iso iku kowe." Begitu juga saya mungkin nanti di anak saya, ana proyek terus sesuatu yang mungkin saya tidak bisa, yang bisa anak saya. Ya entah apa nanti bentuknya, terserah Pangeran. Ora perlu aku sing marahi Pangeran ya, berarti terserah Pangeran. Malah repot nih, malah repot. Tapi kalau suwun lewat ngaji niki, ojo geman hubungan anak bapak liyane urusan tauhid. Mau jenengan itu, anak ben selamat dunia akhirat latih واتبع ملة إبراهيم napa حنيفا. So واتبع ملة إبراهيم حنيفا. Wis jelas kita iku untuk syariat أن اتبع ملة إبراهيم napa حنيفا. Lah ملة Ibrahim ku nganggep anak iku aset napa tauhid. Disebut napa وجعلها كلمة باقية في عقبه. Jadi kalau nak maknani وجعل lan gawe sapa Ibrahim ها ing kalimat tauhid digawe كلمة ing kalimat باقية ingkang abadi في عقبه ing dalam anak turune Ibrahim. Lah untungnya Allah nganggep anak turune Ibrahim mboten genetik. Genetik dan tidak genetik ku apikane Pangeran. Mulane sing ra gus-gus ora usah susah, somben tetep bapake sinten? Ibrahim. Iku berita gembira tenan kanggo wong sing ora anake napa? Kiai. Karman yo bapak Ibrahim, Karmen nggih napa? Ibrahim. Kiai Haji alim alamah nggih somben Ibrahim. Mulane cara kula dadi Imam Ghazali ku yo rugi. Wis alime ngono, pertama pengumuman wong alim ngalamah mlebu swarga, Imam Ghazali mlebu. Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir mlebu swarga mlebu. Pengumuman kedua yang menyakitkan, dan penggemarnya juga mlebu. Waduh. Tadi orang melok ngalim, tapi memang keputusannya Pangeran, para penggemar ini di barengno sing di gemari. Ya wes, ya gelem nopo, gelem ra gelem kudu nampa. Mulane cara kula, kula mbek Ruhin pinter, pinter Ruhin dene ra kangelan ngapal Bukhari, ngapal Muslim. Tapi nanti swargane padha. Mergo pengumuman pertama itu para ulama mlebu swarga. Bar iku para napa? Penggemar. Jadi kula sampeyan yang gledek, lho, kowe. Ya sajane rada musibah kan asline kan. Ya tapi sing aturane Pangeran ya سمعنا napa? Ya piye. Mulane Kanjeng Nabi wong tope ngono bareng wong Arabi takok, "Ya Rasulullah." Jadi kan ini kisah nyata. Kanjeng Nabi pas khutbah, sebab itu hadis ini mutawatir. Dasar menguntungkan sing apal akeh, paham ya? Dasar menguntungkan sing apal napa? Jadi Nabi itu pas khutbah, Nabi itu sering cerita kiamat. Dasar orang Bedui. "Ya Rasulullah, kok bakas-bakas kiamat? Kiamat piyambak niku kapan?" Jadi kurang cangkem mau elek ngono. Nabi أعرض عنه, tidak jawab. Ketika أعرض itu ada sahabat yang menganalisis. لم يسمع. Beliau tidak dengar, sebab itu membiarkan. Sing sahabat liyane سمع وكره. Ya beliau dengar tapi tidak berkenan karena pas pas khutbah. Dasar orang Bedui dibaleni meneh. "Ya Rasulullah, متى الساعة? Kiamat itu kapan?" Akhirnya sampai tiga kali Nabi akhirnya tangklet. أين السائل? Yang tanya siapa tadi? ها أنا يا رسول الله, saya aja. Bedui. Terus Nabi ora goblok takok, "ما أعددت لها?" Lalu kamu takok kiamat itu persiapan mau apa ya? Ora dijawab kapan, tapi persiapan mau apa? فوالله ما أعددت لها كبير صلاة ولا صدقة ولكني أحبك. Kulo persiapan kiamat tidak banyak ya Rasulullah. Salat nggih rapati akeh, poso rapati akeh, kulo seneng jenengan. Terus Nabi ngendikan أنت مع من أحببت ya. Kowe padha karo sing kowe awor wong sing mbok seneng. Iku sahabat sak masjid sing mangkel kabeh akhirnya paling disenengi wong iku. Gara-gara kata sahabat, kita-kita ini tidak pernah dengar hadis Nabi segembira hadis ini. Karena kita-kita tidak mungkin menyaingi amalnya Nabi. Tapi nanti dijamin bersama Nabi. Wes hadis didukung Quran itu disebut فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Tapi ya mergo ذلك الفضل من الله, iku murni rahmate Pangeran. Nak nuruti ngamal gak tok, paham ya? Nuruti ngamal boten apa tok. Dan ini penting. Karena tadi semuanya ini diikat kalimat tauhid. Kowe seneng Nabi mergo barokah kalimat tauhid. Dan hubungan kita mbek Nabi lancar sepanjang tauhid ini masih ada. Mulane ketika Nabi, syafaat saya bagi siapa saja yang melafatkan لا إله إلا الله. Ujung-ujungnya juga karena kalimat. Nah, kalimat ini sudah dilafatkan oleh istri kita, oleh anak kita, oleh cucu kita. Tapi gara-gara mereka di bawah kita, mereka tidak spesial. Kon gawe kopi ora gelem ngamuk. Anak diundang ra moro ngamuk. Ini kan kurang ajar sekali. Bagaimana kalimat yang begitu spesial dia punya, gara-gara nyepelekno barang yang memang sepele kowe ngamuk dekne. Padahal dekne tetap di hal yang nopo spesial. Rupanya kalimat nopo tauhid. Iku tunggale ana wong nggawa emas akeh, kalunge emas, gelange emas, bareng mecahno gelas murah mbok amuk. Wong goblok. Angger sing pecah gak masih ra wis. Mestinya Anda melihat anak itu gitu, angger sing pecah gak tauhide ra ya wis. Pemenang di rumah mecahno gelas keben. Biasa mawon. Jadi kalau saya bukan ujub menceritakan keluarga saya, boten, ini adate Nabi kalau ngajari agama itu dimulai dari keluarga. خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Jadi yang terbaik dari kalian adalah yang cara mengelola keluarga secara baik. Difahami? Jadi kena jajan ning mall be anak utawa nyenengno anak. Iku aja krana kedonyan atau حظ النفس, tapi hadiah untuk orang yang sudah ngelafat kalimat tauhid. Paham nggih? Mulane Ka'bah niku dihadiahi hadiah. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. Kenapa ada Idul Adha? Kenapa ada mayoran? Kabeh iku ngurmati kalimat nopo? Tauhid. Mulane nabi-nabi dhisik seneng mayoran, wong kafir sing atas nama pesta seks, pesta narkoba wae mayoran, mosok demi kalimat tauhid ora mayoran. Sebab iku ana adat mayoran. Bahkan adat mayoran itu dibarengno Ka'bah. Jadi جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي. Hadiah hadiah. Mulane kula wingi haji niku selain bayar dam niku kurban. Kula wingi alhamdulillah kelar kurban teng Mekah. Perkara ini pikiran kula niku lafat hadi dijejero Ka'bah, mosok ning kene gak kurban. Terus kula cara nuruti dhuwit rapati akeh. Akhirnya kula kurban. $250, bentuk piro pokoke untuk wedhus. Teng bank maksudnya, kula nak liwat wedi jare akeh sing bulet teng mriku niku dadi والهدي. Mulane wong nak kezuhudin iku kecelakaan. Mergo ora tau mayoran, akhirnya anak mangan enak pertama dipakani wong kadang gak soleh. Akhirnya anak mengidolakno keluarga yang tidak soleh. Saya punya contoh ini dari kitab-kitab yang saya baca. Kenapa Nabi Isa dicoba Maidah? Nabi Isa terlalu khusyuk. Khusyuk epol, mangan enak ra tau, nak turu bantalan watu. Wah, ora tau enak. Hawariyin iku ya nurut, sawangane nurut, tapi ning ati, wong kok ngono cah, pisan-pisan mayoran mosok ora tau dadi. Tenan, akhirnya kecelakaan tenan. Nabi Isa itu dengan didikan juga tuh gak tau nyongko. Nah, akhirnya kaumnya takok secara ekstrim. هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء. Wong kok khusyuke ngono, mbok sekali-kali mayoran, sing kok langit langsung kuwaget Nabi Isa. Waduh. Mergo wong ya butuh mayoran. Kaget, akhirnya ngamuk, قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Kowe aja takok ngono, mayu Pangeran kok mbok takoki mampu ta ora gawe mayoran. Ini gara-gara kesuwen ra ono mayoran akhirnya malah takoki. Maidah artinya napa? Mayoran, hidang. Akhirnya kaum Hawariyin jawab. قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا. Mulane Kanjeng Nabi niku sering mayoran. Maksude niku ben ngurmati kalimat tauhid. Muga aja sampe wong soleh ngidolakno wong zalim sering enak-enak, sing wong soleh ora tau enak-enak. Lah, wong Jawa salah kaprah, terus mayoran dibarengno resepsi, ngenteni ono resepsi, ngenteni khitanan. Lah, akhirnya keribetan. Mayoran mayoran ae biasa, ora usah ngenteni khitanan. Misale duwe dhuwit tuku wedhus sebelah, wis mangan. Ora usah ngenteni khitanan, ora usah ngenteni napa? Resepsi. Keribetan napa? Lho, nek kuat loro-lorone ora apa-apa. Kados Nabi Ibrahim kan ngoten nggih, wonten tamu malaikat. Langsung disebut di Qur'ane, فجاء بعجل حنيذ. Langsung di sebelah napa, pedet. Iku mayoran ta ora? Mayoran. Jadi aja sampai دأب الصالحين, watake wong soleh iku kalah enak ambek watake wong dolim. Kok wong soleh di kecenderungan seneng wong napa? Zalim. Ya aja terus, nak terus mari ati mati. Selain ra kuat, maksudnya karuan ra kuat tuh karuan, sebabnya karuan. Mau sampean roh, ben roh bahwa semua ini demi kalimat napa? Tauhid. Mulane mayoran dibakas jejer Ka'bah. Ngene iku جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. Terus ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض. Mayorane wong Islam ndak ape apa oleh, paling ben roh nak kabeh nikmat iki من الله. Ya kok kembaline إلى الله. Misalnya kowe mangan, wong Islam nak mangan ndak ape apa, ben kuat ibadah. Ndak ape apa. Artinya kalau tauhid wis bener, kok mangane ya ben kuat ibadah. Engko misalnya anak mbok jajakno seneng, ben seneng ngaji. Ndak ape apa. Wong soleh orientasine ndak ape apa. Misalnya anak mbok jajakno seneng, engko ben seneng ngaji. Lha iku jenenge ولكن جهاد ونية. Ujung-ujunge niatem iki sing mengawal perilakune ah. Nah, jadi mbok jajakno enak tapi niate ben seneng ngaji. Jadi kula suwun mulai sakniki bojomu servis ben seneng ngaji. Lah, wis kliwat yo, cara watakem kan wis. Nak bojo kula dereng kliwat, mulai pertama rabi tak ngandani. Piye wae aku sok ben nak anak, kowe langsung nomor 7, wis ra iso ditawar. Piye wae anake wong iku anakku, wis ra iso mbok tawar. Tak tanam tenan. Endi ana cerita Nabi bakas bojo? Ora ono. Siti Hajar ngewangi bangun Ka'bah disebut Quran, disebut Ismail tok, tak bombardir wis pokoke ben dekne ora anak. Mandi nganti sakniki gak pede ngadepi anak wis. Angger lapor anak nakal, dekne kecewa meneng ae, mesti dibela bapak dekne عين اليقين حق اليقين. عين اليقين حق اليقين. Dan yo ora tahu pancen, pokoke nak konflik be anak, aku yo ora salah benere, pokoknya mesti bela anak saya. Ya mungkin saya terlalu, tapi itu daripada aku ora konsisten. Artinya cara teori militer, sekali saya teledor pisan kan, dekne biar gak mesti kan repot kan, itu kan merugikan saya. Jadi aku ora pokoknya tetep lah ada itu. Jadi aku, tapi ojo tiru, paham? Ini cerita mawon, ini cerita betapa fanatik saya pada anak. Kok kabeh nabi dengan apa? فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب. Sing dijaluk tetep yuk turunan anak lanang. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة. Jaluke anak turun sing soleh. Jarang nabi bakas bojo. Lah, saiki kiai-kiai udah senengane kepen di bojo sing nurut. Lali gak nyebut kepen anak nurut. Lah, bojone nurut, anak nakal-nakal. Mergo klirune senengane kok orientasine kepen di bojo nurut, nyenengno wong lanang. Mboten nate kula donga mboten. Pengen di anak sing nurut. Ya, misalnya di anak limo nurut mbek kowe, sak omah enam, bojo sitok minoritas, wedi ya nurut. Karena anak-anak limo nurut kowe, bojo minoritas ya. Sak omah wong enam. Lah, anak enam 11 nurut kowe kabeh, tambah minoritas kan. Tapi lho, kula seneng lho mbek bojo kula, cuma itu tadi sudah saya didik supaya anak itu nomor satu. Mergo anak niki sok ben sing ndongakno. Mulane ning hadis ora nyebut bojomu. إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح. Ora usah mbok takokno. Kok bojo ora dilebokno, Gus? Ora usah takokno pokoke. Kula nate ditakoki santri. "Gus, kena apa ning hadis ora bakas bojo?" Bojo iku ora ana cara Quran, sing ana iku anak. Maksudnya piye, Gus? Maksudnya kene goblok goblok tak terangno. Maksudnya ngene lho, misalnya kula mati, mati ti. Wis anak kula misalnya Hasan. Hasan kan ndongakno kula, berarti Hasan ndongakno wong tuane kan. Engko bojo kula mati, ya Hasan ndongakno ibuke kan. Paham nggih? Lho nggih, artine bojo tetep entuk, ora usah ngenteni bojo. Kula mati kan didongakno anak kan. Engko bojo kula mati, didongakno anak kan. Artinya bojoku entuk ya mergo pada akhirnya bojoku ibu kan, bagi anaknya kan ibu. Lah, terus kayak kepengen misalnya ngene, Rohin. Muga-muga ora kan, tapi misalnya Rohin mati, arep-arep didongani bojone. Lah, nek dirabi wong. Lho, kan akeh kan rondo dirabi wong kan akeh. Engko bojone sing lanang mati neh, rabi meneh. Terus iku bojone sapa? Nah, anak ra iso selawase anake iku sirine kena Nabi ra nyebut bojo. Sing jamin nek ijek bojone sapa? Nah, anak. Ya anake terus ila yaumil kiamah kan. Misalnya kayak mati, Ruhin arep-arep didongakno bojomu. Wong iso urip ae bojone sing dirabi wong. Lah ya pegatan nak terus dirabi wong. Pemene wis apa? Artinya umpama Nabi ngendikan au zaujatin sholihatin tad'ulah. Ijek bojo ta ora kan, paham ya? Lho, kok berarti do iku do takut istri kata jawab kasih do rahasia. Mboten niku tenan nggih, kula suwun tenan nggih, dadi mulai ngaji niki latih. Anak kita ini sudah punya kalimat napa? Spesial. Rupane kalimat napa? Tauhid. Yang kalimat ini direwangi Allah ngutus Jibril, ngutus Kanjeng Nabi Muhammad, ngutus Mikail untuk kalimat tauhid. Dan kita mendapatkan ini secara gratis dari fitrahnya, gak melalui perang, gak melalui utusan Nabi macam-macam. Kok ora mbok hormati ku piye? Lucunya kita sering kecewa hal-hal sing hadzun nafsi. Misalnya anak bukan mijeti ra gelem terus kecewa. Wah, anak ra nurut wong tua, oh dasar anak nakal ngene-ngene. Iso ae cara Pangeran, oh wong tua goblok, barang ra penting sih dianggap penting. Lah, Pangeran ngendikan ngono piye? Aku yakin Pangeran yang Aras ngendikane ngono. Oh, dasar orang tua bento, barang ra penting sih dianggap penting. Ayo, nak Pangeran takokane ngono piye? Dan mungkin kan? Karena Allah ngekek hak cah cilik dolanan karwan rufi'al qalamu an salasin. Wong telu ora kena dihisab. Cah cilik nganti balig ayo jelas dijamin hukumnya Pangeran. Ora kena disalahno. Pangeran sing pangerane ra iso nyalahno perkarane dijamin. Cah cilik ra salat, Pangeran nyalahno ta ora? Mboten kan? Cah cilik udo, Pangeran nyalahno ta ora? Mboten kan? Kowe trimo bapake. Aku yakin wong tak omongi ngono do guyon. Aku yakin Pangeran ning Aras ngendikane kowe wong tua goblok. Barang ra penting jadi dianggap apa? Penting. Wong sore Gus ra gelem wadus bocah kok. Cara Pangeran ora penting. Akhirnya mulai rubah. Bareng rubah sing anakku tetep ora nakal, anak jiran bedok kaya ora ngono. Pokoke iki ajaran iki tanamno. Tapi mulai do mikir ya, mulai populer aja jalur mulai populer. Tapi kalau tidak tahu apa orang-orang itu ngenyek saya apa setuju, tidak tahu. Tapi mulai jadi guyon, jogeman nyentak anak, cara Gus Pak mal, mari kualat. Tapi wong tua aja nyentak anak, mari apa? Kualat. Jadi Gus Pak, maksudnya apa ngenyek apa setuju ra roh. Tapi mulai mikir, yang jelas itu kita mulai dipikir. Tapi insya Allah suwe-suwe sudah setuju. Insya Allah lama-lama ngerti bombardir terus ditutur-tutur. Suwe-suwe ra napa? Setuju. Nak kula setuju dini kula pun setuju dini. Ke sak roh kula nggih hadise gini kok anak soleh sing ndongakno. Para nabi nggih napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan napa fi aqibi. Mulane Nabi Isa iku ora iso afdal kaya Nabi Muhammad. Mergo boten gadah zuriyah, mergo boten gadah napa? Zuriyah. Jadi termasuk beja-bejane tiyang niku sing gadah napa? Zuriyah. Nah, soal sampean mikir engko nang dzurriyahe nakal-nakal. Wis ta. Selagi ini ana kalimat tauhid ki coba kas nakal nemen-nemen. Semoga-moga disepuro Pangeran. Piye wae wong sing lafal tauhid duwe alasan disepuro Pangeran. Senajan to tau salah. Nah, kalau nggak percaya, baca di kitab Tobaqatul Auliya yang dikarang Imam Sya'roni. Beliau kalau nafsirkan ayat ini begini, yang sering sampean pakai tahlil. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Niku dawuh Hasan Asy-Syadzili nak nafsiri ngeten. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir e bidzalikal kalimat. Setelah kamu tahu la ilaha illallah, mintalah ampun karena kalimat itu. Karena siapapun yang melafatkan kalimat itu, mbok dosa kaya apa mungkin disepuro. Karena berarti dia ini gak musyrik. Beda ambek wong dosa gak duwe kalimat iku, neraka selawase lawas. Mergo innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik. Saya itu sampai nangis maca kitab ini. Jadi kula pahalani nggih oleh Hasan sana. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك أي بتلك الكلمة. Artinya siapapun yang sudah kadung lafadz لا إله berhak disepuro. Buktine apa, sing ra nglafadzno iku ora iso disepuro kan, karena dianggap syirik. Artinya kalimat itu wis dijaya, wis napa? Dijaya. Artinya anak-anak selagi ini di tauhid kok salah-salah lah mungkin disepuro mergo barokah kalimat tauhid. Mergo sing ra iso disepuro sing duwe dosa syirik. Artinya sing lafal لا إله ora napa? Syirik. Mulane dari Hasan Syadzili واستغفر لذنبك أي بتلك الكلمة. Paham ya? بتلك apa? كلمة. Karena tanpa kalimat itu dosa kita tidak bisa nopo diam. Karena kita berarti di dosa nopo syirik. Artinya kena bayang anak putumu sebenarnya nakal-nakal koyo bapake, koyo bae misalnya kan, berarti lah jong, pokoke kowe tak titipi kalimat nopo tauhid. Lah, liwat titipan kalimat iku wis iso disepuro. Mulane فتأمل ذلك dari Hasan Syadzili, maka harus kamu angen-angen ayat ini karena sak paket kan, فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك أي بتلك الكلمة. Mulane urutan tahlil hak jenis bener. Sebutnya urutan tahlil biasanya ngawiti tahlil فاعلم أنه لا إله إلا الله. Mboten sing golek di sepuro bareng, no. Niku sing pokok intine niku بنية التقرب. Mari tahlil beda-beda. Kula nu tahlil ning Pasuruan yo ora paham. Tahlil ning Yogya yo ora paham, ning Rembang yo ora paham. Tiap kiai kok tahlile beda-beda, apa bedarane alim apa piye yo ora roh. Lah, kaya لا إله إلا الله كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت. Nak teng daerah kula وبها. Nak teng mriki وعليها. Nak teng Pati وبها. Teng Rembang وبها. Wonten kiai sing genane وبها وعليها. Pas ana sing بها وعليها. Nak logikane nggih بها, tapi teng mriki عليها ya. Sebagai كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث. Nah, teng mriki wonten sing وبها نبعث. Nah, kula mimpin dalil ke وبها ge nate, وعليها ge nate, وعليها وبها ge nate lah. Iya. Yang seneng tak pimpin tahlil ora krana kula napa-napa, seneng cepete. Mun nggih mboten usah maca kata-kata, penting ikhlas warga mun mantep mek kula. Mun maca ping 7 mawon itu bar wah cocok Gus, cepet. Wah, semua wong awam repot. Dilatih cepet, seneng cepet. Engko ya akhirnya ra eling Pangeran. Dilatih suwi gremeng, ya akhirnya ra eling Pangeran, angel. Atau wong awam wis kadung angel. Lah iya, nak dilatih suwi kok gremeng, akhirnya gremengi kalimat tauhid yo elek. Dilatih cepet ora seneng kalimat tauhid, seneng cepet. Lah yo elek meneh kan. Oh, dasar wong ora iso bener. Wes wes. لكل أمة niku tetep kedhe saben-saben umat جعلنا gawe sapa ingsun منسكا ing ibadah بفتح السين وكسرها منسكا شريعة tegese syariat هم kang utawi wong akeh ناسكوه wong sing nglakoni ning syariat utawa ing منسك عاملون tegese nglakoni kabeh به بالمنسك. Kabeh umat itu tak gawe tatanan sing beda sing dadi aturan aturane. فلا ينازعنك mongko geman nentang sapa ngakeh ka ing sira. يراد den karsakno به iklan dawuh لا ينازعنك apa dawuh لا تنازعهم. Tegese aja nentang sira Muhammad هم ing كل أمة في الأمر ing dalam urusan apa wae. Nak teng mriki أمر الذبيحة tegese urusan sesembelian. إذ قالوا nalikane ngucap sapa wong akeh ما قتل الله. ما te perkara قتل kang mateni sapa الله Allah iku أحق luwih berhak أن تأكلوا yen mangan sira kabeh ing ما قتل الله مما dibanding perkara قتلتم kang mateni sira kabeh, oleh kurang ajar. Dadi wong kafir ya cerdas-cerdas. Mat, nak wedhus mati sing mateni sapa, Mat? Allah. Nak ana wedhus mati langsung lho, sing mateni sapa, Mat? Allah. Agamamu aneh, Mat. Sing dipateni Allah langsung haram, sing dipateni lewat tangan manusa halal. Kudune sing mati langsung ku sing halal mergo sentuhan Tuhan langsung ngono. Iku ora kacer ta. Sing lah ya umpama logikane manusa iku kamu toleransi, logika itu kan masuk akal juga kan? Mergo sing dipateni Allah langsung kok haram, sing dipateni manusa halal. Iku aneh cara wong kafir napa? Aneh lah iya. Wis kacau. Mulane jare Kanjeng Nabi, jare Pangeran, ngendikane Pangeran, aja urusi, Mat, cangkeme wong kafir. Perkara wis kadang wong kafir nak ngomong nggih masuk akal lah. Mulane ku digatekno cangkeme wong-wong iku. وادع lan aja-aja sira إلى ربك maring Pangeran sira أي إلى دينه tegese maring agamane Allah. إنك satemene sira iku على هدى ing atase petunjuk دين tegese agama مستقيم kang jejeg. وإن جادلوا lamun. Maidu sapa ngakeh ka ing sira fi amriddin ing dalem urusan agama. Faqul mongko ngucap sira Allahu ta Allahu a'lamu, dat sing luwih pirsa ta sing pirsa bima kan apa wae ta'maluna kang lakoni sira kabeh. Fa yujazikum mongko males sapa kum sira kabeh alaihi ngatasé ma ta'malun. Wa hadza utawi iki iku qoblal amri sedurunge den perintah bil qitali lan perang. Allahu ta Allah yahkumu nguputungi sapa Allah bainakum. Allah sing gawe keputusan bainakum ayyuhal mukminun wal kafirun yaumal kiamat ing dalem dina kiamat fima ing dalem perkara kuntum kang ana sira kabeh. Fi ing dalem ayu takhtalifuna sira kabeh. Bi ayaqula gambare Arab yen to takhtalifuna kang sulaya sira kabeh. Bi ayaqula manane ikhtilaf bi ayaqula. Gambare araf yen to ngucap sapa kullun saben-saben suwiji minal fariqaini sanging kelompok loro khilafa qaulil akhar kelawan bedane pengucapan sing liya. Pokoke wong khilaf ku sing penting asal beda. Alam ta'lam ana ta ora ngerti sira al istifham fil taqrir kono temen hukum anna wa ing satmena wa ta'ala ya'lam pirsa sapa Allah. Ma ing apa wae fis sama kang ing dalem langit wal ardi lan bumi. Inna dzalika sak temene mengkon-mengkono kabeh. Kena apa Allah kok pirsa apa sing langit bumi, mergo sedurunge digawe wis ditulis ning Lauh napa Mahfud. Inna dzalika sak temene mengkon-mengkono kabeh madzikira fi kitabin. Ma tegese perkara zikir kang den sebut apa mau fi kitab ing dalam kitab. Huwa te kitab Al-Lauhul Mahfud. Al-Lauh iku catetan, al-Mahfudhu kang den jaga. Iku niku teng Lauh Mahfud niku. Catetan, catetan riyen ora ning kertas, teng Lauh jare iki kuno maknane sabak. Inna dzalika sak temene mengkono-mengkono kabeh ilmu ilma ma tegese ilmune perkara zikra kang den sebut apa ma ala wa ing atase wa yasirun gampang esahlun tegese gampang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kalau Harun Rasid pas ngaji sebagai santri, tapi kalau Imam Malik ngurus KTP ya sebagai rakyat. Ya antri, ya beliau yang datang. Jadi itu sudah ada percontohan hubungan yang sangat elegan, yang sangat saling menghormati antara seorang umarok, yaitu zaman itu Harun Ar-Rasyid, dengan Imam Malik. Padahal kitab Muwatta itu kitab yang sangat luar biasa. Akhirnya suatu saat anak-anaknya Harun Rasyid itu disuruh ngaji. Niku penggaweannya niku pekerjaannya itu suruh bawa kendinya Imam Malik kalau mau wudhu. Pernah suatu saat Imam Malik wudhu, yang mengucurkan air itu putranya Harun Ar-Rasyid. Hanya dikucurkan ketika basuh wajah dan tangan. Pas Harun Rasyid lewat, dinasihati juga. Halla ghasalta qadamaihi. Harusnya kamu tidak hanya mengucurkan untuk wajahnya, juga untuk kakinya. Padahal itu anak seorang presiden. Jadi betapa dulu itu harkat dan martabat ilmu itu sangat dihormati. Nah, kenapa demikian? Karena ilmu ini yang membentuk sebuah bangsa. Jadi kalau kita berpikir jernih ya, oke kita ada BNN ya, polisi yang nangani narkoba, terus ada beberapa jabatan atau institusi negara yang bisa mengawal kecurangan, misalnya ada KPK, ada BPK dan sebagainya. Tapi tanpa masyarakat dibentuk kiai dan dibentuk norma-norma agama, itu capek. Mayoritas orang tidak mencuri itu ya barokahnya dididik kalau mencuri itu dosa, kalau nanti masuk neraka. Sebelum ada KPK dan BPK itu orang tidak nyuri ya sudah banyak. Karena memang nggak nyurinya itu faktor agama, bukan karena takut KPK. Artinya tanpa agama, tanpa nilai-nilai norma, itu nggak bisa kebayang Indonesia. Karena orang nanti nggak maksiatnya atau nggak salahnya itu takut aparat, bukan takut Tuhan. Makanya kalau guyonan anekdot khas itu ada orang melanggar rambu-rambu, ketangkep polisi. "Kamu tidak tahu kalau ini larangan?" "Ya tahu, Pak." "Kenapa tetap melanggar?" "Karena tidak tahu Bapak di sini." Itu menunjuk polisinya. Itu khas Indonesia. Jadi kalau nggak melanggar itu karena takut aparat, bukan karena kesadaran hukum. Tapi kalau urusan rambu-rambu itu seperti itu. Tapi kalau urusan orang tidak zina, tidak maling, tidak korupsi itu hampir mayoritas orang Indonesia itu karena takut azab Allah atau takut dosa. Sehingga di desa terbelakang yang enggak terjangkau polisi atau di daerah-daerah yang sangat terpencil, itu perilaku leluhur yaitu tidak nyuri, tidak zina, tidak apa itu ya tetap jalan. Karena mereka memang dididik oleh agama. Sehingga keinginan kita terbesar adalah bahwa sesuai konsep Imam Ghazali, al ulama wal umara tauamani. Jadi ada apa sinergi lah antara ulama dan umara. Dulu biasa raja-raja itu ngaji sama ulama. Tapi ulama juga biasa antri di kerajaan untuk ngurus administrasi negara. Jadi beliau-beliau ya bisa sebagai rakyat, tapi juga sekaligus sebagai guru. Karena beliau-beliau ini orang-orang yang bisa menanggalkan egonya. Lalu kenapa kerajaan dulu itu begitu kuat? Ada contoh paling populer dalam. mengelola negara, yaitu Umar bin Khattab. Itu Sayyidina Umar bin Khattab. Itu bajunya, jubahnya itu ada 12 jahitan, saking jeleknya. Jadi saking jeleknya itu 12 jahitan. Ada pernah seorang kiai yang cerita, ketika Baitul Maqdis itu ditaklukkan oleh pasukan Umar, itu beliau harus naik onta dari Madinah sampai Yerusalem. Karena kerajaan yang ditaklukkan itu membayangkan Umar itu seorang presiden, seorang khalifah pasti wah. Itu ternyata pas sampai gerbang Yerusalem itu Umar itu yang nuntun onta. Karena ketika onta itu hanya satu, sama pengawalnya bilang, "Saya mau naik onta asal gantian." Ya 2 kilo Umar naik, 2 kilo ajudannya yang naik. Sampai lah pas mau pintu gerbang itu pas giliran Umar yang nuntun. Kata ajudannya, "Kali ini jenengan yang naik saja." "Enggak, saya enggak mau bohong." Jadi yang disambut ya ajudannya. Karena ajudannya pakaiannya lebih bagus dan Umar pakai tadi jubah yang berjahit 12. Jadi betapa orang-orang dulu itu ketika jabat itu malah malah tasawuf. Karena tadi dipandu oleh agama. Setelah itu ada beberapa sahabat yang usul, "Mbok ada pesta gitu karena ini hari kemenangan." Kata Sayyidina Umar, "إن الله تعالى عير قوما فقال أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها." Di antara kritik Allah kepada orang-orang yang enggak benar adalah jatah kenikmatan kamu sudah kamu habiskan di dunia. Maka di akhirat sudah tidak ada jatah. Maka kata Umar, "أستبقي طيباتي." Jatah-jatah kenikmatan saya biarkan utuh, maka tidak saya nikmati sekarang. Nah, makanya ini saya sekaligus minta sama BUMN, pokoknya gak usah lah ngundang saya, ribet. Selain ribet ya soalnya ngaji-ngaji saja. Saya ini jadi kiai itu ya bingung. Ya sering dihormati orang, dicucup, kadang disangoni. Kalau kadang ya mikir, nak jatahku entek terus piye. Makanya saya tuh ya sering ngebis, ya biasa saja hidup saya. Karena saya tidak ingin jatah saya ini habis. Tapi kadang-kadang orang itu ingin berlebihan menghormati kiai. Saya berkali-kali bilang, ketika ada orang menghormati saya itu yang repot saya. Yang menghormati benar karena menghormati kiai. Tapi kiainya yang masalah kan. Kalau tidak bisa ngelola hatinya jadi tamak, jadi gitu. Makanya ini kan ya sudah, saya tetap sebagai kiai ngajarkan ikhlas. Makanya guyonan di kitab-kitab dulu, kalau ada orang cantik sowan kiai itu kata kiainya, "Saya yang bingung. Kamu melihat saya ibadah, saya melihat kamu masalah." Jadi, tapi kalau kiainya agak soleh ya enak, sama-sama seneng kan. Masalahnya kita ini soleh, paling enggak berusaha soleh. Ya jadi kalau Pak Aryo sowan sini itu dia benar, sudah sopan lah sama kiai, beliau pejabat sopan. Saya yang masalah kan. Misalnya saya ke Jakarta terus ingat Pak Aryo ingin difasilitasi, saya kan jadi repot. Makanya kemungkinannya kecil. Kalau saya ke Jakarta tak hubungin itu kecil dan tidak perlu tersinggung. Saya selama ini ya sering ke Jakarta ya biasa. Saya hampir per 3 bulan, 4 bulan datang ke pondoknya Pak Kures. Ya jarang hubungi pejabat. Ya sudah, kalau mau ngaji ngaji aja. Nah, kenapa saya menekankan ikhlas? Karena ini kan acara khataman. Di antara pokok dari ajaran Quran adalah وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. Jadi kalau sudah berani beragama ya kita harus ikhlas. Dan saya berkali-kali bilang, ikhlas itu mudah. Harus dilatih. Saya berkali-kali memberi analogi itu gampang sekali. Lama sekali kita bilang kalau yang putih itu putih. Lama sekali kita bilang yang hitam itu hitam. Itu tidak ada yang gaji. Kenapa kita mengatakan tembok ini putih? Karena memang putih. Kenapa orang mengatakan peci itu hitam? Ya karena memang hitam. Itu tidak ada yang gaji dan semuanya ngomong seperti itu. Tapi pas Anda ngomong Allah itu Tuhan, minta masuk surga. Pas hubungan dengan Tuhan ini selalu tidak ikhlas. Padahal kita biasa ngomong hakikat ini ikhlas. Kita ngomong tembok ini putih ikhlas, ngomong peci hitam itu. Pas ngomong kalau Allah itu Tuhan, minta surga. Padahal bedanya apa? Hanya sama-sama ngomong mengatakan sesuatu yang nyata. Sehingga saya berkali-kali bilang dan ini akan saya kampanyekan sampai saya mati. Di antara gejolokan Allah sama orang soleh. Jadi orang soleh itu nanti juga digojlok sama Allah. "Kenapa kamu nyembah saya?" "Karena saya ingin masuk surga, ya Allah." Yang satu ditanya, "Kenapa kamu nyembah saya?" "Karena saya takut neraka, ya Allah." "Berarti kalau saya tidak bikin surga, tidak ada bikin neraka, kamu tidak nyembah saya." "Ya udah gitu, Gusti, tempat nyembah jenengan." Tapi kadung keliwat alasannya itu. Makanya saya itu tidak pernah bilang ke anak saya gini, "Kamu harus syukur karena bapak dapat pekerjaan." Tidak pernah saya. "Kamu harus syukur bapak punya uang." Tidak pernah. Nanti syukurnya nunggu bapak punya uang. Kalau nggak punya uang nggak bapak, ribet. Maka ini yang bupati, yang pejabat tidak usah syukuran. Syukuran bapak naik pangkat, bapak direktur BUMN. Nanti kalau enggak, sudah pensiun, sudah syukurnya hilang. Lah, karena ini kan ngaji sama kiai, ya saya ajarkan khas kiai. Saya sampai sekarang ya tidak nikmati kebesaran nama saya atau apa. Karena tadi memang harus dilatih. Kalau kita bisa mengatakan putih itu ikhlas tanpa tekanan, tanpa imbalan. Kenapa pas mengatakan Allah Tuhan harus minta surga? Padahal Allah itu tetap Tuhan meskipun tidak menciptakan surga dan Nah, dari pemahaman seperti ini, para mufassir itu tahu kualitas kalimat فاتقون يا أولي الألباب. Takutlah kepada saya. Jadi kualitas kata فاتقوا النار sama فاتقون itu bagi orang-orang hakikat lebih takut kalimat فاتقون. Kata orang-orang tasawuf, neraka itu nanti, itu pun kita tidak mesti masuk. Tapi kalau Allah sekarang pun sudah ada. Jadi kalau cara berpikir orang tasawuf gini, ini karena Pak Bima mesti gak pernah belajar tasawuf, karena belajarnya nyari uang. Jadi makanya ini tak ajari cari tasawuf. Tadi sudah tak gojlok. Harus ngapalkan Quran katanya. Kalau cara berpikir tasawuf itu gini, surga dan neraka itu muajalah, itu nanti. Kamu nyembah Allah ingin masuk surga. Takut menghindari maksiat atau takut sehingga tidak maksiat karena takut neraka. Dan surga itu simbol ridhonya. Neraka simbol bencinya, sukhtunya Allah. Terus kata orang-orang tasawuf, cara berpikir, Allah itu sudah ada sekarang. Mulai dulu sampai sekarang Allah sudah ada. Kalau Allah sudah ada, berarti Allah sekarang ya bisa berstatus ridho ke kamu atau berstatus benci ke kamu. Kenapa takutnya nanti? Wong Allahnya sekarang kok takutnya? Ya sekarang juga. Kamu harus amal tuh نقدا. نقدا tuh cash. Allahnya ada sekarang, ya ibadahnya harus ada sekarang. Makanya kata orang-orang tasawuf, andaikan Allah tidak bikin surga atau neraka, ya saya tetap nyembah karena surga itu simbol ridhonya. Bahwa surga itu nyata ada, iya nyata ada. Dengan segala fasilitasnya itu nyata ada. Tapi bahwa surga itu tetap kamu masuk surga karena cari ridhonya Allah. Kalau Allahnya sudah ada, berarti ridhonya sekarang sudah ada. Harus kamu cari sekarang, jangan nanti. Nanti. Sehingga kadang-kadang orang yang ingin masuk surga itu ya kelasnya kelas amatir. Masyhur itu. Ada seorang wali masuk surga, ketemu Allah, ditanya. Karena wali ini biasa mensafaati murid-muridnya. "Ya Allah, kenapa murid-murid saya tidak kelihatan sowan jenengan?" "Murid-murid kamu ingin masuk surga karena ingin makan enak, punya bidadari cantik-cantik itu di sana. Tapi mereka lupa saya. Jadi akhirnya di surga tapi nggak ketemu Tuhan. Karena inginnya ya sudah trauma punya istri jelek, cerewet." Banyak loh orang yang masuk surga itu yang agak kacau. Enak sudah surga, nanti di sana nggak usah sholat, nggak usah puasa. Jadi sholat yang sekarang udah gak problem. Jadi banyak itu orang-orang Islam yang Islamnya mungkin imannya amatiran. Wah, enak masuk surga, nggak ada subuh lagi, nggak ada puasa lagi, bebas. Oh, itu kan kurang ajar betul. Jadi ibadah itu dianggap problem. Bandingkan di cerita dunia wali itu ada wali bertanya gini, "Ya Allah, apa di surga itu ada sholat?" Ditanya sama Allah, "Kenapa kamu tanya gitu?" "Kalau tidak ada sholat, mendingan saya tidak di surga." Dia tidak bisa membayangkan ada kenikmatan di atas sholat. Nah, kalau jenengan kan nggak bisa membayangkan kalau di surga masih disuruh sholat. Sampai sekarang aja kita tahu berhentinya sholat itu kapan. Kalau sampean tanya gitu, kalau ingin berhenti sholat nggak wajib, majnun. Jadi orang gila, langsung nggak wajib. Jadi artinya harus dilatih ilmu-ilmu tasawuf seperti ini supaya hidup itu nyaman. Hidup itu nyaman. Dulu Pak Imam, ini ada Pak PJ Rembang. Ini. Itu dulu ada seorang raja didatangi ulama. "Gimana cara saya tidak nikmati jadi seorang raja?" Ulama itu nasihatinya gampang. Dia omongin gini, Pak Aryo. "Pak Raja, kalau kamu di Sahara, di padang Sahara, kemudian Anda kehausan. Kalau tidak minum satu gelas air, Anda mati. Apakah?" Terus kemudian yang punya air bilang gini, "Kamu tak kasih air, tapi syaratnya kerajaannya kasihkan saya. Kamu kasihkan apa milih mati?" "Wah, ya milih dikasih air. Mendingan nggak jadi raja tapi hidup." Terus لا تفرح بملك لا يساوي كأس ماء. Kamu jangan bangga dengan satu kekuasaan, dengan satu kerajaan yang nilainya sama dengan segelas air. Akhirnya dia terjadi raja yang soleh karena ternyata apa? لا يساوي كأس ماء, tidak sama atau ya nilainya itu masih kita-kita yang rakyat yang tidak jabat, misalnya masyarakat, itu ya harus berpikir gitu. Orang tidak jadi bupati tetap hidup, nggak jadi pegawai BUMN tetap hidup. Tapi kalau nggak minum air itu mati. Dan rata-rata rakyat itu bisa minum air. Artinya apa? Kita dan mereka itu sama, sama-sama punya nikmat yang pokok, yaitu سد الرمق, nikmat yang bisa apa mempertahankan kehidupan. Jadi nikmat selain itu tidak pokok. Sehingga orang itu bisa jadi wali. Jadi ini resep jadi wali. Jadi wali itu udah harus tirakat dalail, terus gak pernah makan nasi itu enggak, itu keberatan. Jelas sebagai ibu ini enggak mau itu, mesti enggak mau itu. Mesti enggak mau. Ya agak mau, ya agak bakat. Jadi sudah pasti tidak mau. Karena ini saya tahu banyak tentang beliau. Pak Aryo itu bin Slamet. Dulu abahnya itu ditobatkan Gus Mik. Dingertikan agama oleh Gus. Karena beliau ingin tetap mencintai kiai, terus korbannya saya karena Gus Mik meninggal, terus mahabbahnya diarahkan ke sana. Tapi saya berdoa supaya diarahkan ke banyak kiai lah, supaya saya tidak jadi objek sasaran ini. Itu nanti juga repot ini. Saya itu sering disowani orang dari Kalimantan, Sulawesi, Gus, saya ingin idolakan jenengan, saya ingin dekat dengan, jangan. Saya sudah lah pakai kiai lokal di sana aja. Jadi sampai tidak ganggu saya, terus kiai lokal di sana juga tidak mahjub oleh saya. Kata saya. Saya teruskan. Jadi dulu para raja itu dilatih oleh ulama, termasuk dilatih begitu. Kamu punya kamar 1000, kalau tidur per 5 menit ganti kamar, karena eman sudah dibikin kok nggak dipakai. Enggak juga, punya kamar 1000 yang dipakai hanya satu. Ngapain punya 1000 yang dipakai hanya, punya baju satu lemari yang dipakai hanya satu. Apa mentang-mentang bajunya lima terus pakai rangkepan sampai lima. Punya mobil lima yang dipakai ya. Jadi orang dulu itu dilatih sebegitu. Sehingga dulu itu tidak ada raja kecuali punya penasehat. Zaman belum Islam ada resi, kalau setelah Islam ada ulama. Sehingga mereka bisa menertawakan kerajaan. Maksudnya dianggap biasa. Ada seorang raja ditanya ulama, khas seorang raja itu apa? Merintah tidak bisa diperintah. Terus si ulama ini tiap pagi itu datang ke atas gunung, pakai cari tempat paling tinggi, terus mutolaah kitab. Setelah mutolaah kitab ya wasik ya. Kayak saya kalau belajar ya asik. Ngalah-ngalahin jagungan sama pakai BUMN kalau saya sudah belajar. Terus dia bilang, enaknya apa jadi raja? Saya di sini nggak ada yang memerintahkan saya. Berarti saya dengan raja sama. Dan kelebihan saya juga tidak ada yang ganggu. Kalau raja masih banyak yang ganggu. Artinya bisa mengolah. Kalau sekarang enggak. Banyak kiai yang melihat pejabat itu kayak gimana? Wah, wong kok mulyane ngono, buka pintu aja enggak pernah. Mulyane kayak gitu. Yang jenis ini dia rugi, sudah iri, enggak punya kenikmatan sendiri. Ulama dulu itu bisa mengelola kenikmatannya sendiri dengan cara seperti itu. Makanya masyhur Sayyidina Ali itu kalau malam itu diantara sebab beliau tambah dekat sama Allah. Itu diantara wiridannya itu bukan bukan kayak wiridan kita itu enggak. Wiridannya begini. Ya Allah, كفاني عزا أن تكون لي ربا وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. Saya sebagai manusia ini sudah sempurna, punya Tuhan Engkau. Tuhan yang maha dahsyat, maha top. Kayak apa nyesalnya saya kalau punya Tuhan yang hanya sebuah batu, hanya pahatan batu. Atau Tuhan yang mati, atau Tuhan yang kelaparan. وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. Dan saya ini bangga karena jadi hambamu. Jadi orang dulu itu nyembah Allah itu tidak harus dengan kalimat subhanallah akbar. Tapi punya kesimpulan yang menjadikan mereka ini nyaman dengan Allah. Abu Yazid Al Bustami itu diangkat jadi wali setinggi-tingginya itu diantaranya kalau wiridan bilang gini, "Ya Allah, kenapa Engkau ngasih makan saya? Ini aneh. Kenapa Engkau ngasih minum saya itu aneh." Di mana-mana orang memberi itu ada kepentingannya. Misalnya majikan bayari karyawan karena ada kepentingannya. Malah kalau di fikih itu agak absurd. Fikih itu hubungan suami istri itu agak agak kacau kalau dalam fikih. Lelaki itu tidak wajib nafkah istrinya kalau tidak ngasih. Jadi kayak agak-agak transaksi. Dan istrinya punya hak gak mau diajak kalau gak dikasih nafkah. Jadi makanya dulu Mbah Mun kalau ngajar saya fikih itu ngajari wong perhitungan. Jadi maksudnya wong ambek bojo kok perhitungan. Tapi di mana-mana hubungannya orang tuh begitu. Wong kenal kiai, nak orang loro kiai diatur ngene iki ora marem. Singkat cerita Bu Yazid itu, "Ya Allah, Engkau zat yang luar biasa. Engkau tidak butuh saya tapi ngasih saya. Ini fenomena aneh." Di mana-mana orang ngasih itu ada kepentingannya, apalagi pilkada. Wah, itu tambah banyak kepentingan. Artinya dia bisa mensifati Allah dengan cara yang nggak kebayang orang lain. Allah itu tidak butuh kita. Tanpa kita sudah jadi Tuhan, tapi ngasih kita. Apa ya Allah alasan kau mengasihi saya? Wong saya, engkau tidak butuh saya. Di mana-mana orang ngasih itu kan karena butuh. Misalnya kamu ngasih anak, apapun alasan ikhlas Anda ini karena nyaman. Anak ini menjadi hiburan. Tetap seneng ya. Ada unsur kamu itu dapat timbal balik, setidaknya seneng. Atau ngasih rival politik kamu, setidaknya ya karena safety lah kata tadi Pak Ari. Ben gak berontak teman-teman. Pokoknya ada kepentingan. Tapi Allah ini zat yang nggak punya kepentingan, kemudian tetap ngasih. Dari situ terus dia punya cara mencintai Allah. Jadi wali-wali dulu itu punya cara untuk mencintai Allah. Dengan cara seperti itu. Makanya ada wali yang nangani orang-orang macam-macam. Kayak Gus Mik itu masyhur, beliau nangani orang fasik, orang macam-macam. Dulu itu ya ada seorang wali itu jadi wali karena beli narkoba. Tapi bukan untuk diminum, untuk dimusnahkan. Tapi kalau sekarang nggak mungkin karena narkoba harganya sudah miliaran, triliunan. Kalau dulu mungkin. Jadi ceritanya itu kampung dulu kan terpisah-pisah oleh gunung, oleh apa. Singkat cerita, si wali ini setiap ada bandar narkoba dulu pakai Homer. Homer kalau dulu arak. Dibeli sama dia. Dibeli, terus setelah agennya pergi dilarungkan di ya, pokoknya dibuang. Begitu terus. Suatu saat si pengedar narkoba ini heran. Kampung situ itu selalu tak kirimin Homer kok gak ada yang mabuk. Tapi dibayar cash. Malah si orang ini meninggal wangi. Ternyata dia tidak ingin kampungnya itu mabuk. Sehingga dicegat di jalan supaya Homer ini tidak sampai ke kampung. Nah, sekarang kan tidak mungkin narkoba semahal itu. Tapi apapun itu, kembali ke ulama dan umaro. Alhamdulillah di Indonesia itu ulama yang mati-matian supaya generasinya tidak terlibat narkoba dengan cara ditakutkan neraka. Umaro juga melakukan itu dengan cara ditakutkan penjara. Ini yang kita sama-sama ulama wal umaro apa? Tahu aman. Kita kerjasama dengan kapasitas masing-masing. Jadi penting sekali ngaji seperti ini supaya kita tahu bahwa khazanah-khazanah kita tentang dekat sama Allah itu macam-macam. Ini khusus ijazah ini sama Pak Bima, Pak Arya itu. Dulu Ki Hamid Pasuruan terkenal wali. Dan di antara wiridan Dzikrul Ghofilin ada beberapa kata yang dari Kiai Hamid. Jadi Dzikrul Ghofilin itu kalimatnya dari utamanya dari Gus Mik, Mbah Ahmad Siddiq, tapi ada beberapa kalimat yang dari Kiai Hamid Pasuruan. Saya tahu banyak lah, karena bapak saya juga temannya Gus Mik dan mbah saya kandung sepupu sama Mbah Hamid. Itu kalau ada orang sepuh-sepuh, Pak Bima, kayak jenengan, Pak Rio, disuruh ngapalkan Quran. Ya mereka protes. Masa saya hafal, Pak? Sudah lah, pokoknya ngapalkan. Ada yang dua juz mati, satu juz mati. Karena ya sudah sepuh. Suatu saat ada ulama yang tanya, "Kenapa, Pak Hamid?" "Biar kamu dalam perjalanan di dunia tercatat ini bercita-cita hafal Quran. Sehingga kalau mati berstatus man salaka thoriqon yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu thoriqon ilal jannah." Orang yang mati berorientasi ingin ngaji. Tapi kalau kamu tidak punya orientasi ngaji kan di otak kita andekan direkam Allah. Lo coba hati kita andekan direkam Allah. Ingin kaya, ingin punya gunung, ingin punya Alphard, ingin punya ini itu. Coba kalau itu nanti disetel di akhirat. Tapi kalau kamu ingin ngapalkan Quran kan setidaknya pas disetel ya keren. Ingin hafal Quran, meskipun tidak hafal-hafal gitu. Ingin hafal itu. Meskipun nanti kalau malaikatnya drengki ditambahi meskipun. Tapi insya Allah malaikat tidak ada yang drengki. Tapi andekan kita nanti tidak punya cita-cita ngaji, itu rekaman kita hanya itu. Ingin mapan, ingin kaya, ingin menguasai dunia. Betapa malunya kita kalau rekaman itu kita dengar di depan Allah. Padahal nanti niat ini yang dihitung. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Orang yang orientasinya hijrah. Hijrah itu meninggalkan yang buruk menuju yang lebih baik. Hanya untuk Allah dan Rasul, maka ya dihitung ke sana. Jadi misalnya Pak Bima, Pak Aryo ngapalkan Quran, hafal-hafalnya. Tapi berarti perjalanannya ini mencari ridhonya Allah, itu ditulis. Tapi kalau kita orientasinya ingin mapan, ingin sejahtera, ya ditulis. Ini ingin punya rumah dua, ingin punya rumah di berbagai provinsi. Ini coba kalau itu nanti direkam. Terus ditanya Allah, "Inginnya kamu apa sih di dunia?" Dan itu bisa menjadi status kita. Ngeri kan? Kita ketemu Allah dengan status tidak pencari Allah dan Rasul, tapi pencari kemapanan. Itu cara Mbah Hamid untuk mendidik supaya orang itu orientasinya kepada Allah dan Rasul. Disuruh ngapalkan. Ini Pak Aryo cerita, bapaknya hanya disuruh ngapalkan apa? Rabbana dalam Itu semalam nggak hafal apa. Dan alhamdulillah nggak hafalnya ditiru anaknya. Susahnya kemarin pas ngaji sama saya di kamar saya, punya kantor di depan rumah saya. Ya nggak apa-apa. Bener-bener konsisten. Jadi dulu bapaknya itu ketemu Gus Miek ya, di hotel. Dia diajari semalam enggak hafal. Akhirnya hafal lagi. Iya, tapi nunggu sekian tahun mungkin. Jadi yang penting jadi ulama dulu itu pinter cara menuntun umat menuju Allah dan Rasul. Diajarin. Akhirnya ada Dzikrul Ghofilin, ada. Penting orang itu menuju Allah dan Rasul. Setidaknya kalau direkam itu nanti saya ingin, ya Allah, dapat ridhomu. Kalau malam إلهي أنت مطلوبي. Apa إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوب. Meskipun semalam hanya dilafatkan sekali, tidaknya Allah mencatat, ya Allah, Engkau yang kami cari, ridhomu yang kami cari. Kalimat itu kalau terulang-ulang itu menjadi mental dan lama-lama jadi status. Daripada sebelum tidur, kapan ya sugih? Jare Pak Bima, kapan gak jadi anak buah? Mbok nanti yang menteri ya mikir, semoga gak kena reshuffle gitu terus pikirannya. Nah, ini kan kalau ngaji saya menyinggung, yang salah ada saya, sing ngongkon ngaji sopo? Saya makanya saya santai saja. Sampai kecewa malah bagus karena tidak ngel-ngelo saya lagi. Gitu. Saya dalam hal ini itu anut madhabnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu saya punya kitab namanya Diwanus Syafi'i. Itu kalau ngeluh orang tidak senang tuh paling bagus menurut saya. Pak Imam Syafi'i, separuh kampung tidak seneng jenengan. Ya bagus lah. Kalau nggak seneng, nggak akan utang duit, nggak pinjam mobil. Wong nggak seneng itu kan nggak mungkin pinjam uang. Saya pernah ketemu seorang bupati, cerita ini. Ya, perlu saya sebut bupati aktif. Setelah saya cerita ini, terus, "Gus, saya ingin ketemu jenengan empat mata." Setelah ketemu saya lucu. Saya akan cerita. Di antara wasiat bapak saya itu unik, Pak. Hak ngelola wong gething enak, sing ribet itu ngelola wong seneng. Jadi ngelola orang benci itu mudah. Yang ribet itu ngelola orang seneng. Itu mahal sekali. Itu dulu saya tidak paham. Bareng kenal wong seneng ngel-ngelno. Nah, sing ra seneng kan sudah selesai. Akhirnya Imam Syafi'i dan separuh kampung ini tidak seneng jenengan. Ya bagus. Mereka tidak akan utang saya, minta tolong saya. Artinya orang dulu itu jadi yang seneng dikelola untuk teman kebaikan, yang nggak seneng dianggap menjadi harga itu murah. Singkat cerita, terus bupati ini datang ke saya cerita. Yang jelas gak Bupati Rembang, gak ada urusan. Cerita di bawah beduk cerita. "Iya, Gus, rival politik saya ketika saya kalahkan itu selesai. Tapi mitra politik nanti saya kira barbar." Jadi orang dulu itu segampang itu ngelola kehidupan. Artinya yang seneng ya penting, kita butuh mitra. Yang gething ya nggak apa-apa lah. Barokahnya gething itu nggak ganggu Anda kan. Asal sing gething aja dukun santet, ribet itu kalau nanti. Ketika Imam Syafi'i diceritain orang yang tadi nyium tangan jenengan, yang sama jenengan diluk hormat, di luar itu memaki-maki jenengan. Kata Imam Syafi'i, bagus lah. Berarti saya wibawa, di depan saya tidak berani. Jadi beliau seenteng itu melihat dunia. Jadi orang dulu itu makanya mereka gampang jadi wali karena رضي الله عنهم ورضوا. Jadi orang yang melihat Allah itu sudah ridho, ya sudah. Nabi Musa itu kekasih Allah, kalimu. Itu orang Israel. Itu yang gething yang ngel-ngelno, yang seneng yang ngel-ngelno. Malah paling ribet kalau ngadepi orang Israel. Singkat cerita, Nabi Musa itu bilang gini, "Ya Allah, kasih saya ijazah yang dengan ijazah itu orang terbungkam semua, tidak bisa ngeritik saya, tidak bisa mencibir saya, tidak bisa ngata-ngatain saya." Jawabnya Allah itu lucu. "يا موسى، هذا شيء لم أصنعه لنفسي، فكيف أصنعه بك?" Aku Pangeran sing salah paham akeh, apa meneh kowe trimo nabi. Aku iku Pangeran sing salah paham mbek aku akeh. Jadi saya ini Tuhan. Yang cara pandang tentang saya keliru itu aja banyak, apalagi kamu. Mestinya saya yang terbebas dari disalahkan. Padahal Nabi Musa, aku itu Pangeran, ya darani duwe anak, duwe bojo, ana sing darani aku fakir, ana sing darani aku kikir, macam-macam. Orang Yahudi itu kalau rezekinya baru sempit itu bilang ini Tuhan kikir sekali. Sampai لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير. Pejabat juga gitu, kalau salah kebijakan juga dihujat. Ini tidak mensejahterakan rakyat. Itu kalau lapor Allah jawabannya gitu, kamu pejabat salah pahami ribet, saya Tuhan saja disalahpahami. Jadi orang dulu itu segampang itu ngelola hubungan dekat dengan Allah. Jadi pakai rasa. Tiga Kiai Hamid Pasuruan itu ngijazai orang-orang sepuh, ada yang dikasih wiridan, disuruh ngafalkan, nggak hafal apa. Tadi nanti misalnya mati kok belum hafal, statusnya ini penghafal wiridan kan bagus. Daripada ngapalkan saya ingin punya rumah kayak yang di Singapura, berarti Anda menghafalkan bentuknya, pernak-perniknya. Bila perlu Anda menghafalkan nomor arsiteknya siapa. Masa Anda hafal tentang cari ridhonya Allah, hafal bangunan milik orang lain dan bayangkan punya. Kalau Anda mati pas seperti itu, berarti tujuan kamu ya untuk seperti itu. Itu فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Jadi nanti kita mati itu distatuskan sesuai komitmen kita ingin apa. Itu status kita. Jadi kalau kita ingin punya rumah mewah kayak yang di Singapura, kayak yang di Amerika, kayak di Eropa, itu terekam di otak kita. Terus kita ngapalkan arsiteknya namanya siapa, itu di rumah mana. Terus kita angen-angen ada arsitek yang kita bawa ke sana supaya niru. Untuk kita loh, untuk pribadi. Nggak tahu saya kalau nanti untuk negara, nanti tadi dibantah BUMN, untuk negara gimana. Mungkin masih mendingan kalau untuk negara. Kalau untuk pribadi, singkat cerita akhirnya kiai-kiai dulu itu bikin gerakan hafal Quran. Sama orang-orang sepuh yang jelas secara lahir tidak akan, tapi butuhnya adalah ini sudah punya perjalanan menuju ini. Menuju ini yang nanti menjadi status. Jadi misalnya Pak Imam ini PJ Rembang beberapa kali ngaji misalnya. Statusnya gitu. Ini ngaji sama Gus Baha, ini ngaji sama siapa. Ditulis dan itu statusnya karena keinginannya memahami itu. Ya dunia sambil lewat saja. Tapi kalau kebalikannya, urusan dunia detail, arsiteknya siapa, bangunan gini habis berapa, kalau kurs rupiah berapa, untuk pribadi. Itu detail, pas urusan ngaji sekenanya, kadang sampai punya guru aliran sesat apa nggak tahu karena pas urusan akhirat sekenanya, akhirnya ya sedapatnya. Ternyata ada guru, ada kiai, tapi dukun. Saking sekenanya urusan akhirat, tapi kalau urusan dunia makanya banyak orang ditipu oknum ya. Oknum yang sebenarnya agak kiai tapi ngaku kiai, sebenarnya dukun. Itu saya kadang ya seneng. Senangnya itu betapa mereka diingatkan, urusan dunia nggak pernah ketipu, kok urusan akhirat ketipu. Jadi apa, urusan dunia detail, urusan akhirat nggak detail. Sampai dukun bermacak kiai saja sudah bisa nipu. Sementara kontraktor asing yang mau nipu tidak bisa karena dia ngerti detail jejak rekamnya apa gitu. Tapi kalau nyari kiai sekenanya. Loh, ini tidak nyindir, ngomong fakta. Ya cobalah itu di apa, diangan-angan lagi. Terus ini yang terakhir, ini khusus pada teman-teman saudara-saudara kita yang nangani khatamannya Gus Miek. Saya tadi ngasih naskah ke Pak Aryo supaya sampai ke beliau-beliau. Saya yakin beliau-beliau sudah punya, tapi supaya ini tambah mantap bahwa kita saling menguatkan. Ini saya baca ya. Ini kitab yang dipakai referensi tim lajnah penerbitan mushaf Arab Saudi dan seluruh dunia, termasuk saya. Jadi tradisi khataman kita, tadi kan kita bicara khataman. Ya, saya ulang lagi, tradisi khataman kita itu kan justru ditutup dengan وأولئك هم المفلحون ya. Jadi tidak من الجنة والناس, tapi diakhiri وأولئك هم المفلحون. Jadi khataman kita misalnya من الجنة والناس, biasanya yang baca Quran terus baca Fatihah, terus awal Baqarah sampai وأولئك هم المفلحون. Nah, tujuannya adalah supaya kalau apa itu khatam itu memulai lagi. Ya, kalau langsung الناس من الجنة والناس berarti dia bangga dengan berakhirnya baca Quran. Pertanyaannya, dengan Anda ketemu Allah, seneng ya jagongan mau aku sebar. Betapa buruknya kita jadi hamba. Kayak kita dulu ketika ngaji. Nah, baru hore ngajine wis bar. Berarti nganggep guru problem. Makanya bangsa Indonesia itu ya agak lambat pinter karena sekolah juga ada anggap problem. Pas masuk merengut, waduh, sekolah. Pas bubar seneng, waduh, sekolah. Jangan-jangan kita sholat juga gitu, ono adzan, waduh, wis adzan. Jadi ini belum makom وقرة عيني في sholat. Padahal cirinya orang baik itu menikmati sholat. Ciri utama suka ilmu ya nikmati pelajaran. Enggak, ini pelajaran bareng guru. Waduh, udah gitu matematika lagi. Waduh. Nah, kita baca Quran harusnya asik. Karena di situ munajat sama Allah. Ketika selesai harusnya nyesal. Waduh, baru asik sama Allah kok sudah selesai. Dan Allah punya alasan untuk menyalahkan kita. Karena kita misalnya baru seneng-senengnya pacaran misalnya. Kan tidak mau akhir. Kenapa pas seneng Allah seneng berakhir? Nanti kalau kamu ditanyakan gitu tidak bisa jawab. Nah, pakai analogi itu makanya jangan pernah merasa akhir kalau baca Quran. من الجنة. والناس, terus baca Fatihah, terus memulai lagi. وأولئك هم المفلحون. Sebagai bukti, ya Allah, ini khataman sementara. Tapi saya akan berlanjut lagi. Terus dimulai betul. Jika ijazah kiai-kiai kuno, kalau orang haji atau umroh itu supaya kuat haji lagi, kalau ijazah kiai kuno itu sederhana. Disuruh ngomong gini, "Bah, Ka'bah, ini saya mau pulang, niliki rumah. Nanti kesini lagi." Gaya gitu. Sudah, Pak. Jangan setelah selesai ibadah haji seneng karena mau pulang. Berarti ibadah dianggap problem, rumah dianggap segala-galanya. Jadi itu ada filosofinya. Nah, ternyata tradisi seperti itu مدون. مدون itu dibukukan. Ya, saya baca ini di kitab Ghaisun Naf'i, karangan Imam Waliullah As-Sofakusi. Saya baca saja. Nanti yang ngerti bahasa Arab biar diartikan sendiri, yang nggak ngerti nanti saya bantu. تكميل. Nah, ini khusus para hafid tadi yang ikut khataman, mohon didengarkan. تكميل. في مسائل تتعلق بالختم. الأولى ثبت النص عن المكي من رواية البزي وقنبل وغيرهما أن من قرأ وختم إلى آخر الناس قرأ الفاتحة إلى المفلحون من أول البقرة. وشاع العمل بهذا في سائر بلاد المسلمين. Jadi mulai dulu kalau orang khataman itu ya An-Nas, Fatihah, terus وأولئك هم المفلحون. Dan cara seperti itu وشاع العمل بهذا في سائر بلاد المسلمين. Semua negara dunia ya sama seperti itu. Hanya tradisi yang dilakukan bapak saya sampai semua guru-guru kita, guru Quran, termasuk yang di Jantiko dulu, sama si dulu namanya Jantiko, lama-lama mantap ya. Itu sudah benar itu. Jadi mungkin teman-teman sudah melakukan tapi nggak tahu filosofinya. Ini saya bantu, filosofinya adalah supaya kita tidak merasa mengakhiri baca Quran, tapi sekaligus memulai. Mergo nak kowe niat ngakhiri tenan itu seakan-akan kan baca Quran itu problem. Terus ketika berakhir kita senang. Sholat juga gitu, Pak Imam. Yang menjadikan umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijamin surga itu diantaranya cara sholat begini, Pak Aryo. Saya hafal hadisnya itu. أبشروا يا معشر المسلمين. Ini kata Rasulullah. Hari ini Jibril muncul dan memberi satu pengumuman yang sangat menggembirakan. Apa itu? Umatku berstatus, ya kata malaikat Jibril, umatku berstatus mereka itu فعلوا فريضة وانتظروا أخرى. Melakukan satu fardu selesai atau أدوا فريضة وانتظروا أخرى. Jadi misalnya tadi saya sholat subuh. Status saya ditulis oleh malaikat Jibril, "Bak, tadi sholat subuh." Dan ketika saya ditanya, "Hak kok jek urip sampai jam 10, jam 11?" "Ngenteni habis sholat duhur." Ketika sholat duhur selesai, orientasi saya ngenteni sholat. Gitu seterusnya. Sehingga statusnya umatnya Nabi adalah أدوا فريضة وانتظروا أخرى. Komitmennya adalah melakukan satu fardu dan menunggu yang lain. Berarti kita dihimpit di dua kebaikan. Kebaikan sudah kita lakukan dan kebaikan yang lain kita cita-cita. Kita sekarang ngasih anak yatim. Di hati kita juga ingin mengasih lagi. Ngasih orang miskin juga gitu. Begitu juga kebaikan-kebaikan yang lain. Sehingga kita dihimpit di dua apa? Kebaikan. Kebaikan yang kita lakukan dan kebaikan yang kita angankan ya atau kita cita-cita. Ya sudah begitu. Sehingga dengan cara seperti itu orang Islam itu nyaman. Bayangkan kalau kita berstatus punya rumah dan punya rumah lagi. Ingin punya mobil lagi. Berarti sih satu sih من الدنيا وإلى الدنيا، من الدنيا إلى الدنيا. Itu kalau pas mati, pas khayalnya begitu. Allah posisinya di mana? Ya, ini sudah siap ya, setor ya, Ataman siap. Ya, siap. Siap, Pak Bunga ya? Ya, siap, siap. Sampai berapa juz rencana? 30 tuh. 30. Sampai 30 juz apa juz 30? Juz 30 dulu. Juz 30. Jadi sampai segitunya guru-guru kita memandu, makanya terus dilatih ذكر الغافلين, dilatih apa supaya kalau kita biasa pergi kembali misalnya, rombongan kembali, mungkin kita istighfar. Buat sekali-kali rombongan datangin khataman Quran, datangin acara-acara, sehingga ada perbandingan. Nah, setidaknya saat kita salah itu tidak status. Tapi zallah bawaan manusia. Tapi status kita adalah فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Nah, kemudian kenapa itu menjadi perilaku masif di seluruh dunia? Kalau khataman justru ditutup oleh awal Baqarah. Kan agak aneh, wong khataman kok ditutup dengan permukaan atau permulaan. Ya. Itu terus beliau beliau ini di beberapa kitab diterangkan أن رجلا قال يا رسول الله أي الأعمال أفضل. Amal terbaik itu apa ya Rasulullah? قال عليك بالحال المرتحل. Terus وما حال المرتحل؟ قال صاحب القرآن كلما حل ارتحل. Amal terbaik itu adalah amal setelah selesai ingin melakukan lagi. Apa itu? Orang yang menghafalkan Quran atau membaca Quran atau khataman Quran, setelah selesai langsung dimulai lagi. Nah, ini di sini diartikan كلما فرغ من ختمة شرع في أخرى. Jadi satu khataman selesai, kemudian lanjut lagi. Ya kan, kalau kita misalnya orang kaya ke Singapura wisata, kan langsung mungkin sudah punya brosur lagi, mungkin mau ke New Zealand atau apa. Kenapa pas urusan khataman enggak gitu? Jadi manusia itu yang benar gitu. Jadi ya kira-kira gitu. Jadi ini teman-teman yang sedang khataman, bahwa perilaku Anda sudah benar. Memang mulai dulu zaman Rasulullah SAW sampai sekarang memang justru khataman itu ditutup dengan وأولئك هم المفلحون sebagai bentuk komitmen kita bahwa kita ingin memulai, bukan berakhir di situ. Ya, saya kira demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun kula terangno nggih, kula sekali-kali nerangno masalah أوائل السور. أوائل السور itu sing masyhur iku Alif Lam Mim nggih, awal napa? Baqarah. Terus napa malih? Alif Lam Ra. Terus Alif Lam Mim Ra, terus Yasin, Toha, Ain, Sin, Qaf, Hamim, Kaf, Ya, Ain, Sod, terus Nun, Qaf, nggih sekitarnya. Ada banyak perdebatan ulama yang menurut saya sebagian itu harus kita benarkan. Meskipun sebagian itu ya hanya akal-akalan, tapi sebagian saya percaya ya. Misalnya ngeten nggih, kalau tafsir Jalalain itu jenenge tafsir cari aman. Soalnya angger ngono ngendikan الله أعلم بمراده بذلك. Wis mulai ngarep nganti mburi. Sampai sing maca bosen. Bosen sampai muni ngene santri sing elek-elek. Pun suwe, Mbah, nek Allah langkung pirsa. Perkara.